ana ratu sapa iki? Wah, ora nganggo tata krama keparat. Takon karo aku. Aku naring dering pasir lebu. Aku Prabu Gelombang Jagat. Wah. Pemain film iki saja iki. Kok jeneng kok Gelombang Jagat? Soi. Takon karo aku. Aku Raden Antasena. Sing mburi. Sing mburi, aku kadange tuwa Raden Antarja. Antasena Antarja. Ya. Jelas kuwi. Ya. Kowe ora nganggo jenenge wong liya? Ora, aku Antasena iki Kakang Antarja. Wah, candiak kowe. Kowe ora usah ngatut-ngatutke karo siswaning Begawan Durna. Aku ngerti yen kowe iso nyekel Begawan Durna. Arep mbok piloro, arep mbok pateni iki dudu urusanku. Ning kowe ngucap, kowe ngucap, ayo Durna, kandakno siswane jenenge Prabu Gelombang Jagat. Kon tekan kene tak uwek-uweke raine. Kowe kok nantang karo aku salah apa karo kowe? Aku kleru apa karo kowe? Piye iki kang ketemu wong kulcluk iki piye iki? Ora ana apa-apa kok wis Dimas ora sakokian gunung sing tanpa guna. Apa karepe dituruti? Terus karepmu piye? Mula aku pengen ketemu karo Antarja Antasena. Satrio ya satrio, ning ora sak penake dhewe ning ngucap. Hmm? Apa kira-kira iso ngalahke Prabu Gelombang Jagat? Yen kowe iso ngalahke karo aku, gonmu sumbar kuwi patut diacungi jempol. Patut dialembono. Nek yen kowe kalah karo aku, gonmu sumbar sesuk meneh, cangkemmu kuwi ditoto. Waduh! Tambahi anting, tambahi prastiwi. Eh, ora. Piye ngopo? Bebeje. Ngopo? Gejala bisu. Waduh. Ciloko iki ora iso nyambut gawe iki. Gejala bisu ora. Tambahi Elisa. Ayo, Elisa. Karo Ika. Heeh. Heeh, tak papan ta yo gak masuk iki. Heeh. Kamu gak usah sama aku tenang kamu. Apa e? Ku gak mau. Aku sinden ku ada kerah kabeh to iki. Awak dhewe plek lho wis ning pesawat. Ganti. Wis nek plek iki ganti ora sembrono. Kompak maksude. Maksude wis kancah. Kok kompak to tak kira nek. Oh. Bisa ngamuk sana aja to sah. Yo kene kok urut dhuwur. Rumahku kok ora jedhaki Elisa kok kipo-kipo. Lah iki sok jaile. Jail ngopo? Tak nubruki e. Awang gedene semono ditubruk kok kontal. Lah iki meng nganggo daging apa meng gajih tok? Gajih tok. Ora kontal Pak Gembos. Gembos ora. Yo Biyai Tiga iki pamundutan saka Togok Mania. Dadi liwung atiku. Kowe karo aku ting ngene ting. Sampeyan ben kerah. Ayo jajal. Ika ro dorene wae ika sebelah kene. Oh, ika nang burine Pak Cenani. Kok ngono wae ra usah cedak-cedak. Endi? Ora ngono. Yo mangga. Dadi yo. Dadi liwung atiku. Tin tiba ki dadak goleke tosa. Aku tak karo wong to. Sing ora jail.
Aden ki nek tiba ki ngrekoso kok kowe iki diso-so wae. Pak Wanto, ayo goyang karo aku wae, Pak Wanto. Ora iso aku wis iso goyang. Aja tidak. Arep ning ndi? Arep ning ndi? Yo. Ana nanana. Wong awake semono nek tangi ngrekoso. Yo. Yo. Eh, kok linggo? Hah? Ki nyambut gawe lho iki. Ora mainan lho iki. Kalian silahkan. Piye Pak Seno iki? Pak Seno piye? Atine ora sportif. Lah iki wis do sengkel do mik-mik wong tenan. Nah, kowe kancane do ngadeg ngono kuwi kowe linggo kuwi kowe ora sportan. Sportif. Sportif kok sportan. Bayangke patatin wayangan sporotan ya lucu. Yo, mangga. Jerit barang mau dikapai gue. Ah di sondol iki lho si congkrengnya. Aku iki awake semono kok di sondol Elisa kok kontal. Lah si congkreng iki nak kok. Ora kira Elisa nyedal langsung tok tampung iwo nang ngendi sih. Eh. Nek tampuke nggo tangan. Ha iya. Kok anggo apa mau? Aku iki pas nyekeli rokok iki nyekeli kotak dadi ora iso praktek. Praktek iki ngene. Anggepe seperti bangsa. Yo. Jangan nakal. Kuwi mau koreografine kaya ngono kok. Ngene-ngene iki lho. Terus aku piye? Wong kurang mbok omongi lho. Lah yo makane melu rene kowe mbake. Apa kowe melu-melu teng? Ante, kowe iki cilik dhewe. Mun nek didekemi mah netes kowe. Yo. Gete urung sip. Wah iya. Elisa, maju ta. Yes. Liyane mundur. Ha, ah. ora tengok ning kono mlumpuk-mlumpuk rene-rene. Dadi siji ning kene. Iya. Kono wae ya. Elisa yo, dundak dak dudu diajari. Iki joget cara anu ngendi iki? Apa jenenge? Indigo. Australia. Arabia. Arabia. Yo. Se kamerane ndi Mas? Kono apa kono Mas? Kono ya. Na na ta na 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 dung dang dang dung dung dang dung dang dang dung dung. Oh. Wah. Ketok ora? Wis nutupi kok iki doan. Ora ketok, Pak. Baleni. Ika, Pak. Ika. Ah. Yo. Arabia, Ika ini jajal kabeh kudune. Dunda, ya dunda. Yo iki yo. Mas Prono. Ngopo? Arep Prono. Awang aku ki ming arep ngiji jogetamu kok ra en.
Dhe. Yo. Sabda Pandita Raja. Kosek. Oh, ya kosek. Tata sik. Sabda Pandita Ratu. Wis. Sithik wae, wis. Heeh. Anting. Ngojo, anting isih cilik ra iso. Iso iki malah iso apa iso lho? Ra iso aku. Ra iso kok isih cilik. Heeh. Aku ya ra iso, aku cilik. Semono kok cilik. Sing gedhe sepira? Lagi ya cilik, anting ya gedhe awake. Ayo Tatin. Ora saleman yo Tatin yo. Ayo Tatin. Maju. Nah, iki. Kowe kurang ajar. Yo. Selera gelem ngale. Sabda pan siap yo, siap. Ayo siap. Ewe kondo gocekan lho krungu ra. Gocekan gocekan iki kaya lindu 8,3 skala Richter. Ya, coba. Ning ape tadi saiki jogete wis ape kok. Ora ya, ora. Ayo gawe yo. Sabda pandita rat. Sip ta Tru. Aku urung meruh, Bang. Hah? Aku urung meruh. Oh, lah sapa sing urung meruh? Petro urung meruh kowe iki. Kowe gawe urung meruh. Aku makler iki mau. Waduh. Wah, geton kowe iki mau. Asli kaya wong glundungke aspal. Ya wis ben ora. Mesakake ora. Wis jam 3 seprapat lho, Gong. Hah? Jam 3 seprapat. Kowe tak kandhani ya, aku rong dina wis ra mayang iki, mayang seneng banget aku, Tru. Oh, iya wis. Rong dina ra mayang kok mayang seneng banget ora. Yo dirampungke. Ayo iki. Wala. Malah Dharma Wanita. Heeh. Dintekke kari sithik terus. Yo. Sabda Pandita Ratu. Amundutan boko siji diaturake. Ya. Iki ana sing kurang siji no. Ya. Dikomplitke, Mak. Saking PWKS Rio. Walah iki mesti streaming iki. Ya, ning kok kirim nawala. Mbok menawa lumantar kanca-kanca sing nang kene. Nyuwun lagu ingkang nyanyi Mbak Tatin, salam kangge keluarga besar alumni SMP Bakti Mulia 97 dari Rio. Oh ya. Ayo Tin. Ya, kayak jumeneng. Cekat-cekat. Nah, iki Mbak Tatin. Nah, iya. Bisa kesen presono. Iya. Ya. Eh, sugeng dalu. Ya, sugeng dalu. Oke. Iya. Sugeng dalu dicengkok apa meneh suarane, nok. Lah, iya. Lah pripun ta? Ayo sugeng dalu Pak, ngene penak sugeng. Sugeng dalu Pak. Nah, sugeng dalu. Ngene. Iya saking bocah le kemayu kok, Nak. Ya, ora apa-apa. Ki nyuwun lagu sing lain daripada yang lain. Ya, sing biasane ora tok lagoke. Napa, Pak? Selendang biru. Wah, ya. Oh, nggih. Ya, piye arep-arep le awak miwiti saka ngendi? Biasane pun celuk menika buka bunang nggih. Buka bunang? Nggih. Piye bukane bunange? Mbah. Nah, wong kowe ya ora dong. Lah sing ngerti ya sing tukange bunang. Ya ya. Ya. Piye Mas, bukane piye? Delulit. Piye? Nek kon bunang isane ming dululit tok kowe. Ngene. Dululit nang dililut. Kan bunyinya seperti itu. Iya, emang seperti itu, iya. Dululit.
Ya, ya ora apa-apa, bukane nganggo digambyongi. Lah? Main kepenak kok ya. Ning gambyong piye aku ora iso joget lho. Lah wong biyen jare kondang penari kok. Penari apa? Ya penari latar, dadi ngosek-ngosek ning ngarepan. Mboten kula dadi penari yo. Penari wae wong biyen pinter joget kok. Iso ah nek ming joget gambyong yo. Dululit dungda, dungdung ning dululit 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 dululit. Ayo. Ayo sakarmu. Ya ning sing apik sing kepenak. Ya. Monggo bukani bonang. Iya, Tin. Dan cano tembang klasik yo ape? Iya. Sae. Hah? Ojo ape? Kok nek di nggon burine tok ndak ora ape? Oh ya sae. Nggih. Ya aja muni ape ora becik. Heeh. Hanyelae. Ya. Selendang biru, selendang biru, selendang biru, among among enai hati. Noratekan setiamu kanca-kanca ya selendang biru di suwoke gerupak mas ya mergo iki anyuwunan tambah meneh ya kembok apa mak kembang rawe sing nyekar ya Mbak Tatin ku tambahi ro Mbak Ayu ya men padha-padha lemune podo-podo digdayane. Yo. Yo, mangga. Tatapan aja. Alon bae. Lah grup yang iki bareng banter lho. Banter. Lah momong kleru to. Heeh. Grup yang iki bareng atene. Wow, grombian. Lah ya mesti bareng kabeh ngono lho. Bareng kabeh. Iya. Alan kebanter. Eh? Tetap ana janji. Banter iki nggon keri. Tetap ana janjimu selendang biru. Ah, ngono tuti rama. Yeah. Ora ket saka tetepno. Aku nek banter kok. Eh, tetep ana. Eh? Tetep ana. Tetep ana apa tetepno? Lah iya. Lah piye manut? Tetep ana. Ya, monggo, ya. Janjimu selendang biru. Ya, ditambahi Mbak Ayu mangga ben cekat-cekat. Yo yo. Padha gedene, padha digdayane. Padha ukurane lan apa?
ne awak iki padha. Rasa ngeci wingi ya anu ta. Apa? Tak buka wadimu isin kok. Apa tak buka aku kira wis aku ki apa-apa. Tenan apa piye? Iya, wis aja buka. Wingi bar saka hotel arep nang bandara ora ganti apane sing diwalek. Apane? Lah apane? Sing diwalek apane? Udu klambine. Apa jerane? Aku ra. Kowe ra takon aku to. Kaos iki mereke Polo. Dadi ora. Ora kuwi, tatin iki takon aku. Lho Pak, mboten ganti to. Pegale buka koper aku. Njuk mboten adus, ya adus. Mboten ganti. Diwalek ora beres aku ya. Wong jaba isih resik aku ya. Dadi inos. Kaya kowe nanjing-nanjing kaya ora tak walek, ora tak apa-apa. Polo dadi apa yuk? Polop. Olop, olop. Ya, dalam kondang kok lambine kualek ra kroso nganti tekan bandara. Bandara. Ora apa-apa pancen tak gawe kok aku. Aku topo ya kuwi. Ya ben nolak udan apa piye? Hah? Nolak udan. Ora kok ya. Tak nggo lakuku men supaya perjalanan ki lancar kok ming delai-delai. Malah ora lancar e. Hmm? Ora lancar. Ayo disogok ora lancar. Ana sing ngurung kramas. Ya. Yo do cekikan barang apa to kowe? Napa, Pak? Ayo gawe wis. Lah ini kan punya masalah pribadi. Heeh. Wis ben mengke wae. Yo, buta loro nyanyi kabeh. Ha. Buta loro. Aku gede-gede banget kaya kono-kono wae. Kita enggak besar kok ya. Iya. Ayo. Buta ngletak ya. Piye? Ngetak Pak Seno. Emoh. Lah ngapa atos? Al pait. Loh, karo sing tau ngletak. Pait. Iya. Niki nganggo bawa mboten? Mboten. Nganggo sadurunge kowe ngletak aku ngemut gula Jawa aku ora legi. Iya. Maksude piye ya? Iya, Din. Dibawani sik. Neno neno neno. Ayo yuk. Sri Suwarni karo Sri Mulyani. Yo ayu aku ya. Oh iya ya. Melu ngadeg pokoke. Angun jiwa. Agawe rujiting. Agawe citing kaleng sok kowe rono nek ketemune lho mak wah jan kemayune luar biasa. Ayo Tatin. Sama aku. Pirang dina ora ketemu wis sandang.
Ya mbok ya. Soale kit mau ora tok perhatikan mulane denku terus cari perhatian. Mau kit mau tak matke lho ning kono ora ngematke kok gaya lho. Ya gak. Awas kowe. Tekan ngendi jal? Marai lali lho. Marai lali lho. Marai lali lho. Aku ki flu ya, Pak, pilek ya. Ah, ra iso. Sumpah. Ra wong ki mau ra seneng terus kok. Tak dulitke piye? Omah. Lah kene. Aduh, kudune sing dulitke ki aku kok. Sing pilek kan aku. Tak, lali lho. Numpah perahu masuk ganggu toh lagi konsen ayo ngopet ayo terus kayak ayo ayo kok terus aku mas dua kali lho eso sing ngakoni aku kok sing ngakoni sing ngomenangki dalang kok kaya akon sinden kok itu kododo tak bayar kok do cerewet. Lah ndi urung dikekke kok. Ayo sesuk-esuk. Mosok sinden kok bayaran limbukan teneh minggat. Ya ora mosok. Esuk wae engko terus mlipir-mlipir mundur-mundur. Tanet. Terus gayane TikTokan minggat. Lumampah. Lumampah kok kelumah. Oh lah piye ta aku lumampah lho, kupinge lho. Kupinge sapa? Kupingmu. Kupingku ngapa? Dijereng. Piye? Iki kaya tak jereng e. Tak jereng-jereng ya ming semene iki. Ayo. Lumampah. Lumampah tanpa walah ing matianing Den kowe iso seneng tenan lho kowe ing kopo Den ko Parjo bareng ki ra Parjo ing Mbok gendengan ayu lho aku diganggu terus marai ra konsentrasi. Penonton ki menunggu suarane Mbak Tatin. Lagine Pak Jarwo mau tak takon kok Mbak Tatin sing pundi maneh. Ah niko wae. Niko. Lah niko niko. Oh mengke tok separo lho ya ngoten. Saking gedene kok lho ya ono. Yo. Ing madyane ing jala Nidhi ya dirampungke temahku onjing den poke wah kene nene nyanyi karo aku wae opo piye rasa ngendang paket mau ini mengganggu wae. Ora ujar ora kaul, nek Denko wani nyanyi nang kono. Aku sing ngendang. Tenang. Oh, oh. Ayo Denko maju hari ini. Kok sik mayang iki, Mbah Wondo iki. Engko ora ngene ya ana. Kabeh suarane tuwa. Piye tenanan orang? Oh serius. Din kok mau enggak? Ada. Sesok. Sesok kapan? Sesok kapan wong iki tanggapane sensel kabeh kok. Oh, kok lho. Apa dadak tak jemput? Ah iya. Hah? Hai. Anggepe kowe Grab apa piye kok jemput? Lah ora gelem. Nek kowe Grab aku pesen. Pesen apa? Jemputen aku. Hah? Hah? Temah kunjing angin jangning paku li tendang gede dah nya
Ben tenan kok radalange ra wiyogone do sentimen. Dek kok ngono kok sentimen. Lah ngopo? Lah ngganggu lho. Senti iki cendak, aku iki meterman. Apa nih yang meter men? Kalong. Kalong gundel mau. Ayo kembang rawit dados. Yo. Jalan kaji. Kosak kosek, Denko. Hei,
luar biasa. Iya. Sing nyanyi karo sing sorak malah seru sing sorak. Iya. Lah iya. Ayo wis dipandhegani karo antinge. Yo yo yo. We we we. Nanti kembangnya rawe dadi kembang bangah. Heeh. Ora cetha ya, mah ya ora apa-apa. Gayeng kok nak. Iya, matur sembah nuwun karo Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Oh iya. Nyai iki dikakekno kanggo wong loro ana dit 50 iki. Tampan ana. Lah piye aku ora tau ngapusi aku iki wonge jujur. Kene ning dit 50 iki dong nyelawe-nyelawe. Lumayan nggo tuku gombal. Heeh. Iya. Nggo tuku masker. Heeh. Dienggo ngopo? Dienggo brangus kuwi apa ndak nggo ndak mangani apa-apa. Iya. Padake kewan wae dibrangus. Matur suwun nak. Ya. Ayo mengko disambung kon gara-gara mengko ndak wektu nentek. Ya ayo mata dereke ayo nggih. Tang samar mamareng sukma. Sinuk maya winaya ing sepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong datan kausa manjim wonten gupit sanggar sarup nenokan toko sampun nalika semanten Raden Werkudara ngawe sanggaring para putra njo dipati pating bleber pating colot kotirta mlutakaning karatan. Swamyong ngambrengeng kadhi karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo lengleng lalu mangulati suryo mangrangsang bayah umyo samoro waryanto Romo Kyai ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca Sumadung Dhawuh. Romo Kyai ingkang putra ing Jangkar Bumi Nontorjo Sumadung Dhawuh. Eneng apa, Pak? Ana wigati apa kok Bapak ngawe marang para putra, putra Jodipati, Kakang Galuh Kakang Torjo lan anak montor Antasena wis samapta ing gati sawigeing diri mundi dhawuh timbarane Bapak Jodipati. Wah. Gatot wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye Pak ora nyono yen bakal ora lakon kaya ngene ing dumadyane negara Ngamarta leripun kados pundi dene Rama Kyai paring dawuh mekaten Gatot wonten timbalan kowe ngerti dhewe yen to Ngamarta taman pegebluk akeh kawula ingkang esuk lara sore mati esuk lara
sore nandang katiwasan. Tumuli rawuhe Kresna wakmu ing Darawati paring dawuh lawan barep. Apa ana lakon ing ngendap-endapi kang dumadi ning negara Ngamarta? Barep kakangku paring dawuh yen to pustaka Jamus Klima Sada Murca saka pakedhongan pusaka. Nalika semana Kresna kakangku tumuli bebarengan lan para Pandhawa manekung nyuwun palimarmaning dewa. Durung antara suwe Kresna jugar nggone tapa lan ngandhakake yen to pegeblug iki bisa sirna yen pustaka Jamus Klima Sada bali marang para Pandhawa. Nalika semana Kresna kakangku paring dawuh miturut sasmitaning dewa sing ditampa. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong. Ana Duratmaka ingkang wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Rama Kyai, kula atur paring dawuh. Menawi sekinten wonten tetiyang ingkang wantun tumindak kados mekaten, Rama Kyai kantun paring dawuh. Ingkang putra Garukaca lan Antarja ingkang sagah bondo dhateng Duratmaka menika, Rama Kyai, monggo kula atur paring dawuh. Sopo Pak maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada? Bapak ngendika, Bapak ora sah jumangkah. Anak-anak sing saguh ngaturake maling mau kanthi bandan nengersaning Bapak Jodipati. Kadhot, wonten timbalan. Rungokno. Kaya ngopo kagete ngadiku? Bareng Kresna kakangku paring dawuh kelawan para Pandhawa. Yen to ingkang nyidra pustaka Jamus Klima Sada sing nyolong pusaka dudu wong kono-kono. Nanging isih kulawargane Pandhawa dhewe. Aduh, Rama Kyai. Tasih kulawarga para Pandhawa ya. Rungokno kupingmu gatekno gobokmu. Jarene Kresna kakangku ngendikake sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Ora liya adi mulanang Tanjung Anom Abimanyu Gadot. Menapa inggih kelampahan kadang kula ing Tanjung Anom Yayat Abimanyu ingkang wantun nyidra pusaka. Saenget kula salaminipun kula menika srawung kaliyan Yayi Abimanyu. Piyambakipun boten nate tumindak ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman Gadot. Sing jeneng menungso kedunungan kulit daging. Kedunungan ino lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau tate tumindak ala. Saolo halane menungso mesti tau tate katabetan rasa becik. Mula nadyan adimu kuwi saben dina tumindak sing bener nanging sapa ngerti. Yen to dina samengko nedenge lali, mongko laline Abimanyu gawe kapitunaning kawula sak negara Ngamarta. Lan aku wis saguh karo jliteng kakangku. Aku wis saguh yen to hukumane Abimanyu kuwi bapakmu sing dipasrahi. Kowe ngerti yen to bapakmu kuwi hukume manut pernatane bapakmu. Sopo utang bondo, utang loro, utang getih, nyaur getih, utang pati, nyaur pati. Mongko Abimanyu nggone nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Wis gawe pepati kawula sak negara ing Ngamarta. Mula ora ana liya Gadot, aku wis saguh karo wakmu ing Darawati. Aku ingkang bakal matrapi paukuman lawan Abimanyu. Ikhlasno nggih cah bagus. Ikhlasno adimu dina iki bakal tak patrapi paukuman wontene hukumane ora lek coba mung paukuman pati Gadot. Rama Kyai. Menapa sampun mboten wonten pangapura dhateng adhi kula pun Abimanyu. Nedhengipun tiyang kalimput tiyang supe dhateng kawontenanipun menika kedadipun paringi pangapura. Menawi Rama Kyai Mendolo dhateng kadang kula ing Tanjung Anom. Sanyatanipun Gatotkaca mboten saged gesang menawi mboten sesandingan kan kadang kula pun Abimanyu. Alon. Anak Madukara wibirang-pirang. Apa kira-kira kowe gelem tansah sumanding karo adhimu Abimanyu nek gedhoane kaya ngono. Pakartine kaya ngono.
ibarate ora mangan nangkane ning kowe bakal gabul mulute, kowe bakal kecipratan halane Abimanyu. Ora sah mbok iman. Bocah sing wani karo wong tuwa, Abimanyu wis ngorek-orek marang pasuryane wong tuane Pandhawa ingkang ora ilang selawase urip. Yen nganti lakon iki kawanguran dene wong kono-kono apa ora jeneng gawe wiranging para Pandhawa. Waduh Rama Kyai kula kedah kados pundi Rama Kyai? Ora sah dadawe bingung. Ayo tutno bapakmu nyang Tanjung Anom. Sawangen yen pancen Abimanyu bener-bener nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Jiwa satriya aja nganti duwe watak miris, kowe kudu weruh kon bakal matrapi paukuman Abimanyu. Mangkat le anakku Pringgondani. Mas Ki Sembrono, ana wong arep ambles bumi kok dijenggit sirahe. Ora kesusu ambles bumi sih. Ora kesusu ambles bumi piye? Aku kok krungu critane bapak ki kok aku duwe rasa curiga. Curiga piye? Cubriya maksude. Cubriya. Cubriya karo bapak. Cubriya luwe-luwe karo Siwandarawati. Siwandarawati ki nek disuwuni pertimbangan babakan Negara Ngamarta mesti wicaksana nggone ngendikake pangandikan. Tur upama Abimanyu kuwi tenan-tenang nyolong pustaka Jamus Lima Sada, aku ngerti kudune sampeyan ya prisa. Abimanyu kuwi anake mantu Siwandarawati. Apa ana jamak lumrahe ngatasé wong tuane dhewe kok tegel matene karo mantune dhewe. Ayo. Ngono Dimas. Lah terus iki kok kaya ana udang di balik batu, Kang. Dimas ki omongane aja sembrono, aku ki radom. Ana dom sumur ping banyu. Dom sumur ping banyu tegese ana telik Mangindrajala ingkang pancen bakal duwe niat bakal ngrubuhake para Pandhawa. Terus Siadi Cubriya karo sapa? Karo Siwa Ireng. Kaya aja sembrono, Yai. Siwandarawati ki panjalmaning Wisnu. Wisnu sapa? Wisnu Hadi Sugito apa? Mau mekleru to, Ki Wisnu Hadi Sugito to. Wisnu dewaning katentreman, dewaning kabagyan, ngono. Ning sak gedhakan iki aku kok rada duwe rasa cubriya karo Siwa Ireng. Terus karemu ngene. Sing wis mangkat kepengin mateni adiku Abimanyu wis ben mangkat. Upama lakon bapa Werkudara ki mateni Abimanyu, Kakang Garukaca tegel miloro karo adine lanang. Nek lelakon iki pancen iki engko digawe karo wong sing kurang tanggung jawab, wong loro kae bakal getun selawase urip. Terus aku mbok candhet karepe ngene, Kang. Kowe karo aku kudu iso resik kana Negara Ngamarta. Seranane, ayo. Siwa Ireng ditiliki. Tiliki piye? Apa gerah? Ora lara, ning ditiliki dititi priksa. Apa pancen Siwa Ireng tenan apa dudu? Mergo saiki akeh sing jeneng kanca dadi mungsuh, sing jeneng sedulur mentala karo sedulure dhewe iki akeh. Kedung curi iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Ya. Ning aku rawani karo Siwa Ndarawati. Aku sing tanggung jawab aku. Aku sing arep ngecek. Kowe engko tengok ning mburiku. Nek kira-kira ana bab sing medeni, kowe siap jotosan. Siap to, Kang? Ya, aku gelem ning aku moh rembukane. Sing rembukan aku, ora usah kuwatir. Metu ngendi? Metu njeron bumi menawa aja nganti kawestara dening sapa-sapa mengko jedhul niti priksa kananing Siwa Ireng ing Ndarawati. Yo aku manut karo Dimas Utasena. Yo Kang.
layeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kangku mitiran ing asto ong kang mitiran ing asto aneng asto ong ya jagat mangestu karo wayah bener jagat ora ta kelakon penjangkaku nggonku wis disroya supaya gawe ringking para Pandhawa yen Pandhawa ringkih mestine gampang nggone bakal gawe patining para Pandhawa jer nyatane siji Pandhawa wis kelangan pustaka jamus klima sada tegese Pandhawa wis ora duwe kekuatan angka loro nggonku gawe srana sarta nggonku gawe karti sampeka etok-etok Abimanyu ingkang tak dakwa sop nyolong pustaka jamus klima sada wis kelakon Werkudara wis muntap Janaka wis ora mikir karo anak Abimanyu tekaning mati mongko anak Pandhawa sing didengdeng kaya kendang digolo-golo sing besok gumanti marang sarta nurunake sejarah para Pandhawa kuwi mung Abimanyu lah yen Abimanyu mati kekuataning Pandhawa runtuh kekuataning Pandhawa ambruk Werkudara ora duwe kekuatan Janaka apa meneh kaya wis ora duwe kreget nggone urip ana ing alam padang mateni Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring ora dalah jarene Pandhawa ki wong lantip panggraitane Pandhawa ki wong pinter ning nyatane jebul longa-longa kaya kebo diblithok karo aku ora ngerti sapa to sejatine aku oh kengkene marganing matimu wae para Pandhawa Katrisang kapirang muring nangkul rangkul kinempet kempet dosang regnaning bawana ya si tukang walang ati oh kaget aku tak kira sapa iki Antasena lho oh Pakde ngatur sembah ya Pakde iya iya tak tampa pangestuku tampan ana Antarja iki inggih wo kula ngaturaken sembah iya iya Antarja tak tampa ora kosek aku tak takon karo kowe lehmu mapan ning kono mau wis suwe. Wis. Nek ngono kowe ngerti sing tak omongake. Cepet-cepet lah sampean madhep rono, corone madhep rono. Corone dengkulmu mlocot ki apa? Ratu e padhake corong. Ya ming sak liraman aku krungu. Ning apa iya apa ora. Lah mula saiki aku tak nanjeke ro Pakde Kresna. Kowe are nanjeke apa? Mau aku dundang bapak. Timbali karo bapak Jodipati. Ngandhake nek pustaka jamus lima sada Ngamarta ilang. Pancen bener Antasena terus Pakde rawuh. Iya. Terus disuwuni biantu saka Siwa Ngamarta. Pancen bener. Nalika semana padha nganakke Semedi ana ing jroning kedhaton. Tumuli wakmu Indrawati entuk sasmitaning dewa. Yen to pustaka jamus lima sada kuwi ora kok ilang, nanging pancen ana sing nyolong. Sing nyolong Abimanyu. Iya. Terus sampeyan dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Lho kok sik aja kleru. Aku ora dawuh lho. Ning bapakmu ngak matur karo aku. Heeh. Matur karo aku Kresna kakangku Abimanyu kudu dihukum srana piye? Srana piye tegese pradata adil Ngamarta. Apa hukume Werkudara? Lah terus aku pasrah. Hukume Werkudara wae supaya ndang rampung perkarane mergo kuwi anakmu. Anak ki nek pakartine kaya ngono kuwi rak padha karo ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa, gawe wirange wong tuwa bener. Terus bapakmu sago mateni Abimanyu. Dadi bapak ning Tanjung Anom kae dalam rangka ki apa? Anu, apa jadi? Apa Kang? Asa kurang ngerti kowe sing omongan kok tak takon aku. Bapak tekan den Tanjung Anom ki sumedya mateni Abimanyu. Loh, kok mau ora didhawuhi ngono to? Heeh. Mula aku nanjek karo Pakde. Nek Pakde ora omong kabeh mau gaweane bapak, wo ora ujar ora kala ana wong tuwa tak jotosi dhewe. Ning gandeng bapak le tumandang kuwi manut karo kendhikane Pakde, nek ngono cocok, pancen bener. Antasena, piye? Gandeng Abimanyu kuwi arep bocah nom ning kae Ndrawasi, kekuatane meh padha karo bapakne.
kuwatir ku nek si Werkudara padene Gatotkaca mengko ora kuwagang nandinge Abimanyu, mula kowe sak biyan tuwa aku mesti mrono. Bagus, wis ket biyen. Ning sadurunge aku tekan Tanjung Anom, aku tak takon. Takon apa? Mumpung sampeyan neng kene. Iya. Aku iki jane sakjeke urip iki kok kepengin banget weruh pusaka sing ampuh kegila-gila. Sing iso nguripke wong mati iki jenenge apa? Kembang apa? Kembang rawe. Kuwi lagu. Kembang apa jenenge? Kembang Wijaya Kesuma. Nah, mbok aku tak weruh dela wae, Pak. Weruh, tak weruh sedela wae. Dilit ming merotok bar kuwi marem Abimanyu tak patenane. Antasena? Piye? Nek kowe takon kembang, kembang kuwi rasa bedina tak asta. Wo. Ditandur neng pot. Ora. Neng kembang kuwi tak papanake neng Gorong Dorowati. Dadi ora sah bendina digawa. Ora, ya mung nek perlu wae. Oh, Jumah Kliwon upamane ora. Mung nek perlu wae. Dadi saiki ora tak gawa neng Dorowati, neng Dorowati. Waduh. Monggo aku pengen banget ngerti. Siji kembang, loro senjata cakra, pamunaing satru sekti. Sopo sing kekuatane ora sak timbang sak bobot karo senjata cakra nadyan kagedungan mesti bakal tekaning pati. Contone Tridungenge Bambang Sumantri biyen. Iya. Pancen ya ngono kuwi ampuh kegila-gila. Heeh. Lah aku tak takon aku tak weruh senjata cakra. Lah, duh. Senjata cakra iki mau tak dokok ning meja jejer kembang. Dadi senjata cakra ya keri Antasena. Ora sampean kok lalen to saiki. Mbok dilongi le mangan brutu. Nalin dulu kok lalen ora. Lah wong nyatane ya lali menungso urip kedurungan ino lali salapes mati ino. Wis. Tekan mati wae kok bablas tekan ino meneh. Nek pancen loro kuwi sampean ora iso nuduhke, nek siji iki sampean ora iso nuduhke, nuwun sewu lho Dik, nek aku ora percaya karo sampean. Lho. Apa? Kaca paesan. Kaca paesan kuwi dienggo nonton lelakon sing bakal kelakon lan lelakon sing sampean ora ngerti. Kaca paesan iki mapan ning jabaning daging ning jroning kulit. Kuwi ora iso didokok ning ndi-ndi, kuwi mapan ning epek-epek. Nek sampean ora iso ngaturke kaca paesan, nuwun sewu, nek aku ora percaya nek sampean iki kresna tenan, gedhe-gedhene sampean tak ajar. Lho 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 kusik. Kusik aja kesusu lho kok main ajar-ajaran. Sampean goblok banget kok ora diajar. Aja sembrono to, kaca paesan to. Heeh. Lah nek kanca paisan iki pancen ora iso pisah karo aku. Lah, mulak aku tak nonton ora ketang sedilo. Kanca paisan kaya ngopo wujute? Mengko nek wis ketok, aku wis weruh Abimanyu tak patenane. Iki lho. Nyo. Sawangen epek-epek kuwi. Ndak darane aku goroh. Wo, kaya ngono kuwi to. Kanca paisan iki mlentrung ngono kuwi to. Lho, iki kutil. Lho. Kresna kok kutilen. Apa ora entuk wong jeneng wong iki ya kena penyakit to ya? Endi to? Waspadakno sing tenanan. Yen perlu nganggo permana jati. Toto-toto, Kang. Toto-toto apa, Dimas? Toto-toto. Toto-toto. Iya. Ngono aku njawil bres ngono wae lho. Kok sik bres piye? Udan. Ora kok piye-piye sampean ki rasa kuwatir to. Tak tonton. Wah, lah kaya ngono kuwi ya apa? Wis saiki cetha yen kuwi pancen kaca paisan. Wah, mantep atiku. Mantep rasaku, Pak Dik. Mula saka mantep-mantepku tak aturi nampa punjungane Kakang Antarja mati dereng aku. Terus, Kang. Terus. Yeah!
Kanjeng Eyang. Aku Mbah Kakung. Sampenake dhewe. Mulai ngatur ingkang dadi Kresna wau sampeyan. Iya, iya. Sing arani Abimanyu nyolong pustaka jaman semana to ya sampeyan. Iya, iya. Wong tu aduh. Aduh. Piye, Kang? Iki apa di Mas Lara tenan to. Oh, virus corona iki. Antasena. Wis antasena ya. Sing dadi Kresna mau sampeyan. Nek ngono sing ngandhake Abimanyu nyolong pusaka Klima Sada mau ya sampeyan. Saiki cerita. Cerita apa? Kanjeng Nyolong Timun. Ora. Cerita apa kowe? Omong kisah apa? Eni ero. Ora. Cerita. Kowe cerita. Aku ki sejatine ora karepku dhewe. Karepe sapa? Aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Diutus muni piye? Muni. Muni. Muni muni mandut anu. Muni. Muni ngene iki. Wis le nangis. Lara e. Antar jole ngantemi nganggo akeh. Tak tok tak tok. Ya ben wong tuwa ora wajib diajeni. Gawe cintrakaning sedulurku, gawe cintrakaning para Pandhawa. Aja ngming jotosi ida-ida. Engko nek aku pegel ida-idaan. Ana Prabu Duryudana neraya karo aku ngutus supaya gawe ringking para Pandhawa. Aku bingung. Aku terus membo nata Ndarawati supaya aku ora kawis cara ngene gawe ringking para Pandhawa. Tumuli aku ngandhakake nek pustaka James Lima Sada kuwi dicolong dening Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi pancen anak sing ditresnani dening para Pandhawa. Nek Abimanyu mati, Pandhawa ora duwe kekuatan, bapakmu ora duwe kekuatan, Janaka ora duwe kekuatan. Gampang gone mateni para Pandhawa, bebasan angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Aku wis jujur. Nyolong piwiro? Pisan. Nyolong piwiro? Pindho. Kok kaya ngebuki maling. Iki jan maling kok, Kang. Pendhita ning wateke kaya maling ya iki. Kowe kualat lho. Aku bapakne, bapakmu, aku ki mbahmu. Mbah kaya kene malati aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Kowe ngerti ora, Mbak? Ora. Kowe tak kandhani. Kowe kandhani apa? Iki bapak wis neng Tanjung Anom, wis budal. Paman Janaka ya budal mrono, Kakang Garukaca ya budal mrono. Mula titeni ya, Mbak. Neng nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, ana pendeta tak tugel sirahe neng kene. Aduh. Aja ya Antasena. Kaya mentala-mentalane. Kenapa nangis kok kono mublak sego? Mbok ya mengko. Wong ya ora bakal gadi intip kok ya kesusu-susu. Mublak sego. Kowe aduh Antasena. Pendhita kaya ngene iki apike dikapakke Dimas. Ngene Kang, kowe rasa kuwatir, kowe saiki tak jaluk mlebu Karang Pradesan. Iya. Golek pitik saakeh-akeh. Arda nongseng wae. Ora. Kok golek pitik akeh? Karo golek beras rong gegem. Diung apa Dimas? Durna iki dibondo tangane, mripate diwur-wuri beras. Pitik saakeh-akeh culuke ora notoli matane. Aduh. Sena sakit betul itu. Aduh, cuk. Ora iso mbayangke aku. Pitike rung entuk. Wis entuk urung? Durung. Lho entuk pitik to? Durung entuk pitik. Alhamdulillah. Ora sida ditotoli mataku. Nek ora entuk pitik, golek gerobak terus karo tali. Loro gerobake. Sing ditarik sapi sing alon-alon.
Nek anane jaran aja kang golek sing sapi. Engko bangkeane Durna taleni dikon mlaku ngalor, grobake sisi kon mlaku ngidul taleni tekan nggon gulune. Sapine dipecut alon-alon, ora lipedhot alon-alon kae. Aduh. Iku ora iso mbayangke aku. Kulite mesti ngletek alon-alon kae kuwi. Ajar kowe nek ana wong nangis direkam. Ngrekam ra iku kowe ya. Dodol kesempatan iki ora perlu untune kowe ra. Ana wong nyambut gawe kok direkam raine. Apik ta? Oh ya apik tenan. Aku ngilo dhewe apik. Aja yanta sena, aja tenan aku wis kapok tenan. Apik dikapake di Mas Kang. Durna dibondo digendong. Tutuk ana tulut dalan. Ning irama lho. Iya. Aku nek dituthuk ya ora irama. Terus aku tak ngoyak Kakang Garukaca. Simbah Durna kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca. Nek dheweke sing gawe-gawe perkara iki. Aku isih nang Kasena aja disebar luas kan. Aku mah ora gelem tak antemi ning ngarepe Kakang Garukaca nganti lenggek-lenggek. Aduh, aduh. Aku tak ngayang ngoyak Kakang Garukaca ya, Kang. Kowe iki digawa tekake ning ngarepe Kakang Garukaca. Ya Dimas sing ati-ati, Kang. Kakang Garukaca mandeg sih, Kang. Wis ora kuat ngampet, loro rasane katiku. Siji aku kudu mentolo karo Abimanyu angka loro, Abimanyu sedhu mindak kaya mengkono. Hatiku wis ora karu-karuan. Upama aku ora Abimanyu lan entuk palilae Kanjeng Rama, mesti tak tugel kulune adiku lanang. Sik, sabar. Nek sampeyan nugel sirahe Abimanyu, engko nek Abimanyu mati kowe gelo. Ora bakal gelo, pakane Abimanyu sak ngisore dlamakan. Wis ora pantes di ngapura, kosek ta aja kesusu. Aja nuruti mubal babaling nepsu ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Ana apa Dimas nyegat karo pun Kakang Kang? Untung sampeyan iso tak cegat. Lah upama ora iso tak cegat, banter ilmu mabur tekan Tanjung Anom aku wagang ngoyak Kakang Garukaca. Iki mengko ana kurban ning sejatine kurban iki kok bakal gawe getun penggaling para Pandhawa klebu Kakang Gathot. Lire piye? Sing ngandhakke nek Abimanyu ora pusaka jam semana kuwi sapa? Siwa Ndarawati. Bareng tak tresih. Sejatine dudu Siwa Ndarawati. Sapa Dimas? Eyang Durna sing mimba Siwa Ndarawati. Kaya aja ngawu gawar-ngawur. Yen mireng Kanjeng Rama kowe diajar dhewe dening Kanjeng Rama. Iki ana buktine kok, Kang. Aku nek ora nganggo bukti aku tangeh wani matur kaya ngene. Ning ana buktine, buktine ndi? Kang, gorene Kang. Kang. Yong. Wes ta antar jauh wes. Sira kok dijegluk-jegluke ngebuk. Wong ora kepoyo kok kon muyo. Bareng anu ditarik. Aduh. Kang, wis Kang. Gorene Kang. Kang Antarja iki lek ngajar ya kebangetan iki semaput iki. Wah, mau ora popo kok saiki semaput. Kon gajuli meneh piye? Lah wis manut kono. Nek kira-kira ditunggu ping 3 ora sadar, tendangi wae. Aku ya tak melu nendangi. Ha, kene eling ora.
wis mampet krungu swara tendang kok wedi. Ngapa entar Sena, entar Jojo kan ngajar aku dheweke nekat nek ngajar. Iki jenggote dikeruk entes. Dikeruk entes kuwi ya. Dikerik nganti entek. Dikerik nganti entek ya kene. Wis rekoso tenan suwek kabeh sandang aku. Liwat dalan jembar wae kena kok liwat gang-gang cilik-cilik sing ana wite riri. Diserempet-serempetke. Madebrono. Madebrono. Oh, Gadot-Gadot. Putuku ngger, putuku. Kakangmu gendak sih karo aku, adimu jatuh sih karo aku, Gadot-Gadot. Gue putuku sing tak tresnani ya sayang, ya lep. Iya, itu nolong gak ingin merayogi. Bes, kayak bloko. Sing dadi kresna sapa? Sing ngomong nek pustaka Jamus Limasada kuwi dicolong Abimanyu sapa? Lan karepmu apa kok dadi kresna? Iya, aku ya tak omong. Kastes. Iya. Sampe nake dhewe wae. Hah? Aku ki mbahmu. Bapak wae, bapakmu wae. Karo aku nyembah dramaan. Bapak nyembah dramaan, ora sudi nyembah wong tuwa pakar tiri kaya ngono. Nendangi ye. Ora. Wis. Iya. Menapa saestu lho lampahanipun kados mekaten. Aku isin kados kaca. Wis gak disoteng iki mumpung raine elek banget iki. Totot jasmu ora. Aku isin. Ora perlu isin kudu bloko. Tak bloko. Pancen bener Gatotkaca. Aku sing mbawak Mundarawati. Aku nganggo sandangane Pakde Mundarawati diutus anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa. Bingung aku gawe ringking Pandhawa iki carane piye. Tumuli aku rewa-rewa. Etok-etok nyalahke si Abimanyu nyolong pustaka Jamus Limasada lan bapakmu ingkang saguh mateni. Pancen aku. Aku sing tumindak kaya ngono Gatotkaca aku njaluk ngapura ya Li, ya Nang. Aku pancen kleru. Ginten babar pisan bilih Eyang Mentolo kados mekaten. Abimanyu menika adhi kula ya. Abimanyu menika adhi kula. Kok sampeyan Mentolo ngendika kaya ngoten iki kudu dikapake. Plek wae. Ora usah wedi plek to aja geget-geget. Omah ogak untune. Jaluk tulung Dimas ya. Aduh. Kakak gak kocok orang Mentolo ngantem gue, aku sing tegel. Ini jaluk ngamburannya kaduk-kaduk. Ulo ngantos gedem-gedem. Ingatasi sampean iku pendito pakar tine sami soring delamaan. Sing putih ming serban karu ketu sampean. Ning hati sampean ledek. Hati sampean kita peceren. Gatotkaca. Menika mangke nek ngantos Kanjeng Rama dumugi Tanjung Anom. Kanjeng Rama Jodipati Mejayadi kula, sapa sing tanggung jawab? Wis kebacut mati sapa sing uripke? Dobati. Ora sembrono. Ora kok. Aku mau menghibur awakku dhewe lara banget Pak. Aku diajar ki lara banget aku menghibur awakku dhewe. Menawi ngantos Kanjeng Rama, Kanjeng Paman Mejaya Abimanyu kula mboten mawi etang-etang sampeyan ajeng kula goleki ajeng kula dadekake pengewane wan kula jantur teng alun-alun. Oh ilahing tapi kena mati penem. Ngapa ta? Wis gak karep. Ngapa? Wis penek gurane iki. Jare are jantur. Jantur kita gentok ndlang tak. Oh ilahing.
panjang punjung pasir bawah kiri ngono kae kok. Ana wong jantur kok diseneni. Nganti ngambet rasane ati. Ora usah diambet iki. Aku wis entuk parilae. Antasena aja sok diambet ndak malah ora prayoga ning kesarasan. Ngene iki ora apa-apa. Kuwi wis diajari kok. Aja sok diampet, mengko ndak atos. Oh, nganti diampet. Nek nganti atos ngrekoso lho Gatotkaca. Nyuwun pangapunten. Kula kedah beripun anggenipun badhe nget. Ngene iki ora apa-apa. Nah, ngono kuwi. Edan banter banget iki. Nangis meneh. Dimas iki piye? Kang, saiki aku tak njaluk tulung karo Kakang Garkoco. Ya Dimas, kowe sing iso mabur banter. Mlayu sing banter ngoyak bapak. Yen wis ketemu, kandhanono nek sing gawe perkara iki, bapak mesti duka. Aku mesti diseneni. Aku didukani mergo aku ndakwa durung ana bukti yen to Yang Durna iki gawe perkara iki. Mengko aku ngoyak lakumu Yang Durna tak aturke ngesane bapak ben bloko karo bapak. Aku isin nonton enak. Bapakmu ki guru anu muridku. Aku ki gurune bapakmu. Nek aku tuh bisa elek kaya ngene iki nek aku nang ngarepe muridku dhewe aku isin nonton enak aku isin. Kok kowe omong mateni Abimanyu kok ra isin. Kok kowe Malik Kresna kok ra isin, nganggo sandangan Siwa Ndarawati kok ra isin, bareng saiki ngrampungi perkara kok kowe isin. Heeh, pancen iya. Aku isin tenanan sasena. Sago ora Kang, sago Dimas. Mangkat to. Perkara durung aku sing ngurus karo Kakang Antarjo. Yo njaluk pamit sing ati-ati ya Kang. Yo. Aja ditemokke karo Werkudara. Aku isih nang aku. Aku isih tenan aja. Bapakmu ki tak pulang biyen jaman nome bebasan turu sak kringkel karo aku kae mulih sing tak tresnani ning aja ditemokke karo Pak. Anu bapakmu ya Antasena. Aja tenan aku isih tenan Antasena. Aku isih tenan. Kang, iki Dimas gendong. Diajar turu dalan. Antarja. Unten dawuh ya. Kasihanilah aku Antarja. Aja tak ajar aku engko nang ndas kumpuk. Mbok mengkari godhok. Ape wong ngono kuwi. Omongan kok tas-tas-tas. Aja ya Antarja. Nek Kakang ora gelem ngajar, Kakang sing mlayu, aku sing ngajar. Milih ndi? Aku nek mlayu ora iso banter di, Mas. Aku sing ngajar turu dalan kowe sing mlayu. Nah, niku jenenge dumdil. Wis kek-kek dong. Aku tak ngoyak Kakang Garkoco nek Kakang Garkoco didukani karo bapak, ditendangi lho bapak. Aku sing kudu ngadepi bapak Werkudara. Yo Dimas. Wes. Wes ya Antarja. Wes ya. Wes. Aku tak gendong wae ning aja tak tutuki. Sampun Eyang. Tenan ya. Inggih. Kula ya ora mentala suwe-suwe nek ngajar Eyang Durna. Syukur, syukur ya kaya ngono kuwi bocah sing ngambekti karo wong tuwa. Kowe iki nek demek sirahe wong tuwa wae kualat kecemplung neraka ora bakal iso diapura selawase urip. Mula aja sok nutuki sirahe wong. Nek nutuki sirahe wong tuwa kuwi kecemplung neraka, kecemplung neraka. Yo kecemplung pidho kowe. Inggih. Nyuwun pangapunten Eyang. Ya wis, ya wis. Nek aja tak pono tenan ya. Mboten. Mriki. Mapan wonten ing mpingking mriki kula gendong. Ya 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 ya. Waduh merucut. Nyuwun pangapunten Eyang merucut. Merucut wae dicolke. Oh, ketok kok le ngecelika merucut apa? Merucut kok dijlungupke ndas iki. Nyuwun maaf. Wis pangapura pangapura apa? Monggo Kanjeng. Aja aja. Wis ya. Waduh!
ora lidhok ujare wong dablok. Kanjeng Rama wis tak ilmutke, ora meksa ora ngguku tak elingake, merksa ora diagem. Saiki kunangan anak-anak Pandhawa dadi pesakitan dituthuki turut galan. Aduh Rama, kula kedah kados pundi? Sinuwun Ngastina. Sinuwun Prabu Duryudana kula ingkang sowan menawi panjenengan boten saged belani dhateng Kanjeng Rama, kula nuntut dhateng panjenengan jenengan. Sabtu hari kelungguna inggih dinten samangke menika bawa dunya anggenipun kula utus wonten negari Ngamarta ingkang supados damel srana pejahing para Pandhawa nanging inggo dinten samangke menika dereng wonten keterangan ingkang gumathok awan kuatos raos sing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana pindhanipun kados dene ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Menapa ing sampun kula pasrahaken dhateng Bapa Penembahan Durna menika menapa sampun nglampah menapa malah Bapa Durna sakmangke kerangket dening para Pandhawa. Nuwun sewu. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun siswa kok wantun dhateng gurunipun. Nadyan Kakang Penembahan Durna menika mangke kadenangan ewadene Pandhawa mboten saged menapa-menapa krana Pandhawa menika sami sumuyut nungkul dhateng pangeripun Kakang Penembahan Durna langkung-langkung ngger. Kakang Penembahan Durna menika sanes pendhita loro saudon telu saurupan. Sanes pendhita cepethe. Nanging Kakang Penembahan Durna menika kondang pandhita kondang monyor-monyor. Kakang Penembahan Durna menika siswa gurunipun para Pandhawa, Pandhawa manjing dados siswa. Mila kula pitados menawi Kakang Penembahan Durna menika saged mangertosi keringkianipun para Pandhawa lan inggo dinten sak mangke menapa ta sababipun dene Kakang Penembahan Durna menika mboten kundur wonten ing negari Ngastina. Krana saking pangertosanipun ingkang bapa ing kepatihan Kakang Penembahan Durna nembe suka suka parisuka krana anggenipun sampun kelampah damel pejahing para Pandhawa nggih anak Prabu dados inggih. Kula saged mesthekaken bilih Kakang Penembahan Durna menika sampun kelampahan amerjai para Pandhawa. Mriku saestu. Sampeyan ampun mung gawe tentreming ati kula. Nanging ora iso ngaturke saknyatane. Tegesipun sampeyan ming bombong ati ning ratu ning napa sing mangaturke menika mboten jumbuh kalian kasunyatan. Ngger, menapa kula nate goroh kalian panjenengan? Menapa kula nate duruh kalian panjenengan? Selaminipun gesang kula menika dereng nate atur dura dhateng anak Prabu Ngastina. Mila menapa ingkang sampun aturaken menika jumbuh kan lampahan ingkang sampun kelampah.
ngelinging saking menikung kira anak Prabu sak mangke kulatri anyisihakan penggalih tintrim sak lebeting penggalih paduka kulatri anyisihake penggalih ingeng boten sekeco sak mangke mugi keparengo anak Prabu Ngestina sampun ana tepaken bilih kakang Pramban Durna menika saged ambesmi utawi amejahi para Pandhawa nggir anak Prabu Ngestina ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal Hiram kang tumingal dendeng saingga praja. Kocap kacaito dereng antos paripos samin balwacono. Kasaring kemlajang-lajang katebyan nggih Bambang Swata Makarya cingak kang samyamulan. Timbali wis sowan mongko nalika semana kundherekke kalawan tindai wong atuamu. Saiki kowe sowan sarwa tawang-tawang tangis ora wigati apa. Waduh sinuwun semban kula. Sewu-sewu kalapatanipun ing abdi tadah wadono. Nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama ingkang wigatosipun supados damel pejahipun para Pandhawa. Nanging mugi dadosna ing kawuningan. Nalika semanten Kanjeng Rama mimba nata Ndarawati supados mboten kawanguran dening para Pandhawa. Lan sak mangke sampun saged damel bingunging para Pandhawa. Krana Kanjeng Rama ing sampun saged damel karti sampeka nanging nuwun sewu sinuwun. Samangke mugi keparenga paduka ambilani dhateng tiyang sepuh kula. Anggenipun mimba nata Ndarawati kadrangan dening Antasena kaliyan Antarja. Lan sak mangke tiang sepuh kula dipun sakiti wonten turut margi dipun tuduki kados maling kados mekaten menika kados budi sinuwun. Ana kabar kaya ngeten iki sampean saniki arep omong apa? Benda-benda sampeyan kula suwuni priksa mesti matur bombong atine ratu ning ora jumbuh karo kasunyatan. Sampeyan aja ngomong pripun. Swata omong ngandhake yen Bapa Pramban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa dipiloro turut dalan. Sampeyan menungso sing golek pendhok supaya ketok ngenaki atine ratu men entuk pangembul pangalembono janjane atur sampeyan iku memang gawe-gawe. Ora pisan ora pindho sampeyan goro karo ratu sampeyan dhewe. Katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ana ngono magawe gelari rawang ana ratu sapa iki? Wah, ora nganggo tata krama keparat. Takon karo aku. Aku narik ndring pasir lebu. Aku Prabu Gelombang Jagat.
Wah. Pemain film iki saja iki. Kok jeneng kok gelombang jagat. Soy. Takon karo aku Raden Antasena. Sing mburi. Sing mburi, aku kadange tuwa Raden Antarja. Antasena Antarja. Yo. Jelas kuwi. Yo. Kowe ora nganggo jenenge wong liya? Ora, aku Antasena iki Kakang Antarja. Wah, candiak kowe. Kowe rasah ngatut-ngatutke karo siswaning Begawan Durna. Aku ngerti yen kowe iso nyekel Begawan Durna. Arep mbok pilora, arep mbok pateni iki dudu urusanku. Ning kowe ngucap, ayo Durna, kandakno siswane jenenge Prabu Gelombang Jagat. Kon tekan kene tak uwek-uweke raine. Kowe kok nantang karo aku salah apa karo kowe? Aku kleru apa karo kowe? Piye iki kang kok wong kulcluk iki piye iki? Ora ana apa-apa kok wis Dimas ora sakokian gunung sing tanpa guna. Apa karepe dituruti? Terus karepmu piye? Mula aku pengen ketemu karo Antarja Antasena. Satrio ya satrio, ning ora sak penake dhewe ning ngucap. Hmm? Apa kira-kira iso ngalahke Prabu Gelombang Jagat? Yen kowe iso ngalahke karo aku, gonmu sumbar kuwi patut diacungi jempol. Patut dialembono. Nek yen kowe kalah karo aku, gonmu sumbar sesuk meneh, cangkemmu kuwi ditoto. Waduh! Nanti Dimas tak pendem sisan. Mungsuh ratu oyong ngono kuwi nek dituruti malah ngeceh-ceh wektu. Antem dhek lagi kedip-kedip buyer candak pendem sisan. Ora tokne watu bombring tau yuane engko Kang. Malar diyuyui. Kang, engko ndak ngeruncen rembug. Ayo, Kakang Garkaca disusul. Iya Dimas. Lah Durna tak taling ning wit kae apa? Antarja, Antarja, Antarja. Lah kok bengok-bengok? Tak dokoki kirek loro. Dadi dhek nek obah arti klethak. Kaya wangun ya Kang, wangun dengkul mlocot ya. Iso nyuwara wong karo kirek bareng. Ayo gemang kadhe Mas yo. Ngoyak Kang karo Bapak Werkudara. Ayo Dimas tak derek. Mangos wong yo ngambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo astratmaja lengleng lalu mangulati Gatot wonten timbalan Rama Kyai ndak kira yen to wis disiki laku malah kowe begogok eneng kene Rama Kyai anggen kula nyandhet tindakipun Rama Kyai estunipun kula badhe mitrang utawi badhe munjo atur lampahing ingkang saknyatanipun lakon sanyatane piye estunipun ingkang dados nata Ndorowati lan paring dawuh bilih Abimanyu nyidra pustaka Jamus Klimasada kula nyuwun pamapunten Rama Kyai menika sanes sinten-sinten anging sesinglonipun Eyang Durna anggenipun nampa dawuhipun Kanjeng Duryudana kinen mejahi para Pandhawa wacang Antasena bayi arep melu-melu. Sik. Bapak aja nesu.
aja ndugangi Kakang Gatotkaca. Mergo sing njaluk tulung Kakang Gatot, aku sing njaluk tulung Kakang Gatotkaca supaya nyandhet lakune bapak. Wah, apa rembugmu padha karo Gatotkaca? Pancen bener. Dasarmu apa? Dasarku mergo pancen aku nemokke kasunyatan lan aku iso gawe srana Siwa Ndarawati babar sedaning wujud ya kuwi yang penemban Durna. Ya aja ngawu gawar ngawur. Durna kuwi bapakku, ora peduli Durna bapakmu, maratuamu apa pakdhemu polikmu. Ning Durna salah. Iki tak bondo, tak aturke bapak nek ora percaya ben Durna dhewe sing kandha karo bapak. Kang, gorene Kang. Antarjo wingi karo karo mbahmu. Kowe aja nyeneni Kakang Antarjo, aja ndukane Kakang Gatotkaca. Kabeh iki aku sing tanggung jawab. Bayi wani karo wong tuwa. Sik to, rasane susik. Durna iki takoni sik. Apa-apa kok wah-wah-wah. Ora iso disalahke. Wah, wah meneh. Mboyo dipikir. Iki ge omong. Aduh, lara banget. Wah, wow, gawe-gawe iki. Antarjo ge omong, Mbah. Ngomong aku nesu. Aku nek wis disuruh bapak ora wedi. Dadi nek bapak nesu lak tataki legane atiku. Iku cara. Iye. Apa sing diomongke Antarjo iki bener? Iki bener, Ger. Aku membono Ndarawati. Kan aku dijaluk itu lho dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Mula aku terus etok-etok dawuh yen to Abimanyu nyolong pusaka. Wah, Abimanyu nyolong apa ora? Ora Werkudara. Wes, nek kurungu kabar kene iki sampean saiki arep piye? Arep ndangi Kakang Gatotkaca ya. Arep jotosi Kakang Gatotkaca. Oh. Oh, kowe. Bingung ora? Ora dolanan idu. Cici. Idu kok diplembungke. Wah, setan. Awe iki anggere rumangsa bener ning jane kleru kok terus. Lu tak tukoke nek ora percaya. Wah, Werkudara, aku njaluk ngapura ya, Lik. Aku pancen kleru Werkudara. Wah, ampu. Ngandel ora. Bapak getun, bapak gelo. Lunga tanpa pamit, kae mesti bali nang Jodipati gelar kloso terus-turu. Antarjo, ganteng kabeh wis disusul. Aku tak mulih ya, Nger. Mulih piye? Sing dioyak kurang siji. Loh, sapa? Loh, bapakne Abimanyu. Paman Janaka, playune luwih banter tinimbangane Bapa Werkudara mergo matek aji sepyangin. Nek nganti Paman Janaka mateni Abimanyu kowe tak pateni nang kene, Mbah. Aduh, ora aduh, Kang, gendong, Kang. Oh,
Satria Wangsit Bindo Kumbang Angacaping Tawang Susu Angin Ngendinggone Susu Angin Ngendinggone Miang Kali Hing Kangkung Beksi Miber Ing Widoro Yakso Wonten Dawuh Penemban Widoro Dewa Oh sawetara nggone mapan ana ing pertapan Widoro Payung katon ayem tentrem nanging dumadakan aku nyumpena bab sing ora prayoga Paduka Prembang nyumpena menapa ora kanthi kanyono-nyono lah kok pertapan kene kuwi duwe gawe mantu mongko bareng dak wis padhakake mantene wadon aku ya durung ngerti mantene lalang aku ya durung tepung arep ana lakon apa ing dumadya ning pertapan Widoro Payung kene Widoro Yaksa la dalah Yata laruta saking kudha sang Kurukula yen amutasa sang Sri nuwun sewu menika kok wonten wujuding pawestri nitik busananipun menika sanes tiyang pidak pejaraan nanging dasaripun menika wujudipun priyayi panjenengan sinten Gusti Ayu Yen penemban takon karo aku Woro Sembodro iki anakku Abimanyu. Wonten menapa kok mlajar-mlajar penemban aku golek pengayoman. Bapakne Abimanyu ngamuk, anake dicempalani mestakane nganti kaya ngono. Penemban aku tak sawetara njaluk pengayoman kelawan sampeyan tak nginep ana ing pertapan kene tak ndelik ana ing pertapan kene. Waduh janipun kula menika brahmana tertentu kula menika paring pitulungan dhateng sinten kemawon. Namung mugi andadosna ing kawuningan kula menika nembe kemawon badhe bidal dhateng kahyangan Suralaya. Lho. Ana wigati apa penemban? Kula nampi nawala sedahan saking para dewa kedah dados seksi para dewa anggenipun badhe nyemplungaken titah menungso wonten ing kawah candra dimuka krana kadhak wilepat lupute perkara apa kula piyambak mboten mangertos lepatipun menapa nanging jalma kalih menika badhe kacemplungaken wonten ing kawah ingkang setunggal pawestri ingkang angka kalih kakung sing wadon sapa sing kakung sapa menawi mboten klintu ingkang pawestri menika Woro Sri Kandi ingkang kakung Raden Gatotkaca jelek dadi buta Woro Sembodro bareng aku krungu yen to sing wadon Woro Sri Kandi sing lanang Gatotkaca kuwi anakku karo kuwi dulurku wadon kowe ora usah munggah ning kayangan Prembang aku sing munggah ana ing kayang Jenengan menika adi guru saestu menapa mboten? Lho ulun menika Bathara Guru Kakang. Oh, Bathara Guru kok tangane 5.
kedahipun papat. Mereka dipun tambahi setunggal ini dos pun diwa. Mereka tegesipun nerak dateng kodratipun para dewa. Ingin sedaka pun ini sampun sekawan tuh. Kalau dipun tambahi setunggal ini kok tangannya sopa. Kepenai dewa orang. Inggi kak. Inggi pripun. Wonten menapa dene kakang kula. Lah, ala ta ya kowe. Nggih menika kula simpen kemawon. Siji, loro, telu, papat. Lah kok iki tambah siji iki dadi 5 iki piye? Mboten prayogi atus mangkaten menika. Nggih, kakang. Kayang mati. Lha nuwun sewu, wonten buta ngamuk wonten kayangan iki kula sumangkaten. Ana yaksa sapa? Dagon karo aku Badra yaksa aku. Badra yaksa. Ya. Apa to sababe? Ayo ayo ayo. Inggih, Kakang. Apa to sababe dene jeneng kita rawuh ana ing kayiwangan? Kita ngamuk ana ing kayiwangan. Ana ingkang ngabarake sampeyan arep midono wong kang tanpa dosa. Ana ing kawah candra dimuka siji wadon sing siji lanang. Iya pancen bener. Apa lupute mergo tiba ana ing kayiwangan yen pancen ku sampeyan kuwi dewa. Mesthine kudu ngerti tembung tiba karo niba. Yen tiba kuwi ora kanthi kasengaja, yen niba kuwi pancen jarak tegese kanthi sengaja. Yen pancen niba mesti bakal mbok patrapi paukuman aku ora bakal ngamuk. Ning yen tiba kuwi ora kanthi kajarak perkara ana rusake. Kuwi dudu keluputan sak wutuh ingkang tiba ning Suralaya. Lah kok bakal mbok cemplung aku ning kawah candra dimuka. Mbok balik aku ora titah loro mau ora mbok balik aku sungsang bawana balik. Kondurke titahipun. Pun dipun wangsulaken kemawon titahipun menawi mboten dipun wangsulaken dia buta mereka menawi ngamuk mbebayani. Kakang Rodo kasinggihan nggih. Panjenengan temtu nggih priksa to sapa to buta menika? Panjenengan menika paningalipun awas. Lah nek nganti ora priksa buta nika tegesipun panjenengan menika nedeng ketutupan watak angkara Budi Sandala. Jalmo kalih katimbalana sowan mriki. Ha nggih, Sri Kandi Gatotkaca kowe do mrene ngger. Badra Sri Kandi Gatotkaca wis ulun luwari. Pancen Sri Kandi iki mau tiba ning kayangan. Gatotkaca ya tiba ning kayangan mbuh saka dayane apa? Nanging sajae kaya ke taman pusaka, pusaka ingkang ampuh, pekasan kontale nganti tekan kayangan Suralaya. Wis ulun ingkang nyuwunake pangapura kalawan Adi Pramesti Bathara Guru. Sri Kandi Gatotkaca entuk pangapura kita bali kaya wujud wingi uni, Badra Yaksa. Sri Kandi, wonten maring adhawuh. Sembadrapa dene Gatotkaca. Apan kudu kaya nira lakon ingkang kudu sira sandhang klebuat maja kita si Abimanyu ingkang nampa pacoban tumraping kadewatan. Nang kita aja nganti cilik ati. Bali marang marca padha ndhedhe pliya suwita marang Begawan Widura Dewa. Sayekti ing kono bakal tuwuh wujuding kanugrahan ingkang tinampa dening Sagung para Pandhawa nggir. Nggih, saken dawuh nyuwun pamit matur, Pak.
sit pindho kombang angat caping tawang susuh angin ngendi nggone dulurku wis bisa tak gawa bali penemban aduh aduh panjenengan menika piyai putri kok kekuatanipun ngedapi-dapi saged ngasoraken angwaosipun para jawata waton landesan bener tak kira kabeh wis bakal ngerti ndi kawusanane inggih selajengipun aku tetep bakal suwito marang sampeyan penemban aku ya bakal suwito marang sampeyan penemban menawi wonten tantrimanipun garwa panjenengan mangsa boronggon mung ngatasi lawan Raden Arjuna penemban Sembodro kok neng kono. Sembodro, ora usah nyebut jenengku. Yen sampeyan isih tegel karo anakmu, wiwit dina iki Sembodro Randha ora apa-apa. Wiwit dina iki Sri Kandi Randha ora apa-apa. Ya aja ngono. Wis aku neman. Raden, kula nyuwun pangapunten, sampun dipun peksa. Piyai putri nek wis wegah kuwi aja dipeksa mangke mindak mboten kanten-kantenan lapanipun ora sah kakean gunem tanpa guna. Kowe nggunakake pengabaran. Kowe ngewat kalawan garwane Janaka loro-lorone. Wis serep nyawamu kowe pendhita. Widara yaksa wong iki singkirna saka kene. Wah! Ah! Macak kowe mbeda karo Janaka tinjau akhirat nyawamu Beruji, iya kamas kula ingkang Yayi Inggar Beruji lah kok si Adi tadi buta meskipun kamas sampun sakit menggali sinten pandhita menika koko prabu koko prabu Ndrawati koko prabu dan nginten bilih paduka kok ora bingung dados pandhita. Iya pancen bener. Werdinipun kados pundi? Merga pun Kakang wis kaparingan kanugrahan ingkang bakal ndak paringake marang para Pandhawa mula kudu ambrah mono luwih dhisik mekaten kok ora. Iya. Lah kok dadi siadi mentolo karo anakmu dhewe kula dipun blithuk dening panjalmaning jajalan ingkang mimba koko Prabu Ndrawati. Lho, sapa sing mimba aku? Kula piyambak mboten mangertos. Pakde, aku sowan, Pakde. Antarja kok Begawan Durna dibanting panjenengan aku sing ngakon, Pakde. Lho. Kok Antasena sing ngakon? Heeh. Lah mergane iki mimba sampeyan ngandhake ro bapak, ngandhake ro paman Janaka nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus 5 sada. Mula terus bapak karo paman Janaka golek Abimanyu, kabeh iso tak candhet sing lolos ming bapak paman Janaka. Abimanyu dikapake, Pakde.
aku ngerti dhewe sirahe nganti godres getih. Mbah. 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 Setruk pisan. Kok kampake jangkeme kan. Tak duduki sepatu turun dalan. Ngandhake ne Abimanyu godres sirahe. Kene kowe tak drehi sirahmu. Apa? Apa? Wah, mesake temen. Kantor Joko ya kebangetan lek mu ngajar nganti kaya ngono. Kula dan nyuwun pamit benjang malih sampun ngantos dipun wangsuli pangerti atus mengata menika mboten sae. Ife. Inje kok Ife. Lha cangkemku cinggo lalu gampang lara banget. Cangkemku dinggo mlaku lara banget. Loh, cangkemku dinggo mlaku. Aboh, aboh, aboh. Kula mau pamit geger, kula sampun pamit kundur. Menawi dipun wangsuli kula nyeng badhe paring pidana dhateng Bapak Duna. Oh Ife, Ife. Kula yo pamit wae sedaya tetep dipun geger. Aku matur nuwun ya Antasena, ya padha-padha kali. Antarsa matur nuwun nggih, Bu. Kok malang kerik lho, waduh. Ketuntut tasih hadep-hadepan kan Begawan Durna. Ora sembrono, Kang. Wis kana baliyo. Negara mbutuhke nom-noman sing kaya kowe iki sing limpat panggraitane. Pinter ngulinake nganggo ngelmu titen. Ya, ngestokke dawuh. Aku ngaturke panuwun. Ya. Bapakmu kono mrene. Bawur Kudara. Iya. Kon ngresiki lakon iki mau tak jahe kumpul ning Tanjung Anom, bakal tak paringi dawuh wong atamu. Ya, ngestokke dawuh, Dik. Mboten narimaken dhateng para Pandhawa. Wis, wis rasane dadak ngrekoso-ngrekoso. Kowe engko nek ora trima ketemu Werkudara ya kalah. Nyucukaken akhiripun dandus, Paman. Wis engko pentas meneh esuk kapan-kapan. Rasane dadak maju engko ndak malah kowe remuk wis ayo mundur wae golek cara liya sesuk mateni Pandhawa. Lunen paring adaw. Sesuk menawa iki digulinake nganggo permono jati tegese paningal batin. Yo. Sapa ta sing ngerti antine menungsa kuwi sapa? Kabeh sak padaning titah kuwi ora dionangake njajaki karo atining liyan. Mbuh ala mbuh becik. Kuwi awake dhewe ora ngerti mula digulinake nggunakake permono jati luwe-luwe. Ujaring para prisepuh nggunakno ngelmu titen merga wong tumindak ala kuwi saklawase mesti bakal kesasapan jiwa sing ala. Semono wong kang becik kuwi mesti bakal ana rasa becik lan sak pepadane. Yo. Mula aja gampang diblithuk. Yo. Kabeh mau dadi pacoban tumraping para Pandhawa. Semono kok tumrap si Abimanyu. Nggih Kanjeng Wu. Arjuna wonten maring adaw. Petungane sing ora kelakon nampa coba mung Janaka nganti kewagang sarta Mentala. Astamu tiba ning mustakaning si Abimanyu ingkang minangka dadi putramu dhewe. Nggih. Mula kang saka kowe sejatine wayu katentreman kuwi pinirang dadi telu. Aku, Werkudara, padene Janaka. Nanging sesuk kala mangsane Arjuna kudu ngupaya dhewe wujuding wayu katentreman. Dara tampan ana.
bareng karo pon Kakang. Wah, matur nuwun Resna Kakang. Pun paripurna. Pun padhang sedayanipun. Sinuwun Darawati ngaturaken panuwun pun dados lantaran tu medhaing kanugrahan. Mugi-mugi kanthi kawayu katentreman mandhap wonten ing jagat menika sedaya samya tentrem, sedaya samya ayem, sedaya samya rukun, sedaya samya semeleh penggalihipun satemah saged mirat dhateng wujudipun menapa ingkang dumados wonten nagari kula lan panjenengan saged sumingkir saking papan iki wiwit dalu menika ngantos sak terusipun ayem samudayanipun Ndara. Oh,
Matur sembah nuwun, Nak. Iya. Awak dhewe sowan ana ing daleme panjenengane Bapak Haji Wakidi ST. Iya. Karo panjenengane Ibu Hajah Jamini SPD. Acarane apa bengi iki, Mak? Awak dhewe adu-adu timbalan sowan ana ing kutha Trenggalek kene. Pernikahan cucu pertama dan terakhir ya kuwi panjenengane Muhammad Eka Mistapu Surur dan penyanyi Mbak Sinta Fatmalasari. Oh iya. Pernikahan wayahe panjenengane Pak Wakidi karo penyanyi Ibu Aja Jamini, no. Ya. Pak Wakidi kuwi nuwun sewu beliau kuwi ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Trenggalek. Oh ngono. Panjenengane kuwi eyang saka manten kakung. Oh iya, mula ora aneh nek pernikahan pentanu cucune ingkang pertama ya kuwi Mas Eka Mistapu Surur kuwi di adani nalika dina Setu tanggal 21 Desember. Ya. Resepsi di adani tanggal 21 Desember 2019 ana ing Hotel Hayam Wuruk. Hotel milik pribadi menyani Bapak Haji Wakidi. Ngono ya, Mak. Iya. Lan panjenengane putrane panjenengane Bapak Haji Wakidi nek ora kelu panjenengane Mbak Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni SE. Ya, kuwi putri tunggal saka panjenengane Bapak Haji Wakidi. Mula panjenengane pewaris tunggal. Ya. Panjenengane iki Ibu Ari menjabat sebagai wakil ketua DPRD Kabupaten Trenggalek dari fraksi Golkar lan beliau wis lenggah minangka anggota dewan 4 periode no. Ya. Lan mau tak ngaturake Muhammad Eka Mistapu Surur SH kuwi putri tunggal saka panjenengane Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni lan panjenengane Bapak Ibda Haji Triyanu ya Prasetyo SH serta cucu tunggal panjenengane Bapak Haji Wakidi. Ngono ya, Mak. Iya. Kok aduh-aduh awak dhewe sing ditimbali. Aku ora dhewe, oh aku dhewe ora ngerti no kaya ngopo sarta musababe kepiye dene sing ditimbali saka Ngayu Jakarta. Ya. Turacak-racak sing akeh-akeh sowan ana ing Jawa Timur kuwi wayangan gagrak Jawa Tengah utawa wayangan gagrak Surakarta. Lah bengi iki ya wis dienggo pewarna wae no utawa penambah rasa. Penyanyi Bapak Haji Wakidi ini balik ke arah wakidi wisak rombongan. Ya. Ya sak gaduk-gaduk, sak iso-iso ngatur ake pasugatan. Ingin kaya gersake penyanyi Bapak Haji Wakidi ya, no. Ya. Iwa dini ono kurangi ya nyuwun pangapura. Mbok menawa rada ngowahi rasa sithik jroning ati, rada ngowahi kenikmatan sithik ono ing talingan. Ya. Pancen ya kadang-kadang bedane ora akeh. Ora akeh. Ming perkara nggon keprak. Ya. Nek kene cara Ngayuja ya ting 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 ngono. Ya nek cara Surakarta utawa sing kulino dimidhangetake ya nggon srek srek srek. Ya kabeh mau dhewe-dhewe. Ya ning tumrap aku antarane Ngayuja Rusala wis ora beda kok, nek wis padha wae. Ya mula mbok menawa panjenengane Bapak Haji Wakidi lek kepareng nimbali karo awake dhewe ya ben suasanane rada beda. Mbok menawa ngono. Ya suasane rada beda men nganggo gagrak liyane tur dasare Jawa Timur kene iki ya gagrake ya pirang-pirang. Ya. Ana jekdong lan sak piturute wayange ya werna-werna no. Ya. Ngono ya, Mak. Heeh. Iki ana kancane ora. Mau nalika nang transit aku ditemoni karo dulurku Nom, ya Mas Percil. Ya. Rakitang sore mau wis ngaturake campur sari guyon maton. Ya. Ning bengi iki ya panjenengane arep kepareng rawuh kok, Nok. Ya. Ayo dimanfaatke. Ora ngomong apa-apa. Lah iki jatahe bintang tamu ana. Iya. Limbukan ngene iki ya. Iya. Mula panjenengane ya kudu ndang cekat-ceket. Ngono ya, Mak. Heeh. Diaturi munggah panggung kene engko gek guyon-guyon karo awake dhewe, Nok. Iya. Nadyan bola-bali ketemu ning nek kon sak panggung pentas ya arang-arang ya wis mbuh engko kaya ngapa waton kecekel ning nggon wae, Nok. Iya. Kaya ngapa piyaine diaturi tindak panggung kene, Mak? Iya. Biasane nganggo iringan apa, Nok? Aku dhewe ora pan, biasane sok nganggo serampat. Iya. Sok nganggo serampat terus ana pengendange dhewe. Ah.
Iya, biasanya cak percaya nggak pengendang TV. Iya, diserampat ke, Mak. Iya, mangga Mas. Men dicekel sik kendangi rasa kesusu. Iya, pengendangi dewe. Kon Bali. Ayo. Makan gaji buta, jelas. Iya, ora apa-apa. Tur ya wis iso jane. Iya, alon-alon iya. Wah, ya iki dagelan sing lagi viral, pelawak sing lagi viral ngendi-endi. Wah, anggere muni cak percil luar biasa kono. Iya, pancen isik enom tur ya cerdas. Lah iya, mula ya ora aneh nek ditresnani dening para kadang-kadang ku sing lengganong Jawa Timur, Jawa Wetan kene. Iya. Ngendi-endi mesti ana cak percil. Iya. Nggon aku ya ana ning luwe tuwa. Apa? Kodhok. Oh. Dudu percile. Iya. Ayo diaturake monggo. Monggo, Mas. Sugeng dalu Cak Percil. Sugeng dalu Bos. Alhamdulillah pinanggih niki dalu menika wonten Galek. Nggih wonten Trenggalek. Lah leres dangu mboten kepake jenengan nembe niki kalau kuwi kepake teng Malang nggih Bos nggih. Leres nggih. Teng wonten Malang dateng pabrik gula. Gula Bonagung. Ya. Joget rong cekelekan iso mbekan koyo pedhot aku saiki. Lah iku wis kewajiban. Kewajiban ya dados niki teng daleme sedek Haji Pak Haji Wakidi. Wakidi Pak Haji Wakidi niku tasik kalih kulon niku tasik mambu-mambu ngoten niku. Maksudnya mambu piye to jelasno. Bapake Pak Haji Wakidi kalih bapak kulon niku cek dulur tiang tebe. Terus konti niku ngomong iki. Maksudnya tiang tebe pripun niku? Ngeten. Janes saking bapak, saking ibu jane asline niku. Oh, saking ibu. Nggih. Ibu Jumini niku kalih Mbah kula Setri. Nggih. Niku ponakan. Mboten kenal. Ngeten. Nggih. Dados saking Pak D jane asline niku. Ngeten, Pak D ne Pak Wakidi kali Pak D sampean niku nggih mboten Semerap. Lagi niki lho jebule sampean niku dagelan ning edan.
Pokoke khusus gendeng-gendengan nggih kula niki. Dirungok-rungokne tansah ora lah ngerteni lho iki. Ngaten lho, pokoke digandeng-gandengne ben ditanggap melih ngaten lho karep kula niku. Oh, lara ngoten. Ngaten lho. Wong kula niku kalih jenengan-jenengan kan priantun Yogya wong alus lha tak iki. Lah aku dhewe lho karo bose. Bose iki Sena Nugroho iki ya enek gandeng renteng gandenge lho kok gandeng saka Nabi Adam iya lha kuwi genah kabeh iya genah nang ngono lho menika Haji Wakiji Wakiti menika Wakiji napa Wakiti to Wakiti Wakiti menika luar biasa nggih wayangan nika kalih wayangan kalih nanggap mercon wau sampun diatur sonten wau nggih sonten wau mercon niku kan karepe Bapak Haji Wakiti niku mercon niku 3 hari 3 malam telung dina telung bengi nunjuk nggih mercon nggih niku anu napa niku nggih rencana niku tata akhire dadose nggih namung lha umpama terjadi telung dina telung bengi lak tanggane iki terus piye ora apa-apa sementing meriah det menika dalu menika luar biasa bos nggih pandemen ringgit mlempak matur sembah nuwun nggih ya ming raose nek ngayojan menika rada asik wonten Jawa Timur alah nggih mboten wong pandemen jenengan menika kathah iya PKSWP apa? PKWC tuh beh, piuk-piuk PKSWC lu pas apa mas? Nau ni gua, lu betul cemer apa? Enggak. PWKS. Menikah PWKS kali SCP menikah ngelempak sedanten tenggalek menikah. SCP ni gua apa? SCP ni gua Sri Cipto Purnomo. SCP ni gua anu gua. Anu boleh buat sahabat caper CS. Oh larangan. Sami kali PWKS menikah teng wingking ngelempak wis daharan pepak. Lah kuwi ngomong PWKS iki pengerti artine? Lah aku ora yo senengane nderene. Apa PWKS iki? Lah ora yo tekok bose dhewe kuwi to. Ya nek ning kono kok rumahsak. Aku iki luar biasa dan ben bengi streaming kuwi aku wis nonton bose yo tenanan. Yo heeh. Oh aku wis senenge rame-rame niki acarane mantenan bos. Mantenan wayahe Pak Wakidi. Nggih, leres. Menurut jenengan ngoten niku pripun kula pengen semerap? Nek pripun? Malah manten niku napa nyapok manten. Manten niku ya wis lanang wedok dijodhokke ngoten mawon. Nggih mboten wonten nek manten iki banci ngoten mboten wonten. Maksudnya niku kak menurut jenengan resepe lho Bos, resepe kersane dados keluarga ingkang tentrem, sakinah mawaddah warahmah ngoten lho. Sami napa mboten kalih priantun Jawa Timur ngoten lho. Lah sami mawon janjane manten niku ya gegarane seneng, nek pun seneng ya terus dirapekke. Wong tuwa niku parane arek endine? Jeneng ana tembungan anak polah bapa keprada. Ngoten nggih. Lah nggih nek sing kakung kaya wong keplok mawon nek keplok niku ya tangan loro niku wis muni bakale ya bakale dadi apik nek keplok tangan siji ya ora muni kebapa nek dinekke sirah niku jarane keplak. Wo, berarti ngoten niku. Nggih. Nek lak resepe sakinah mawaddah lan warahmah niku jenengan semerap napa mboten? Kula karo sakinah ora patek tepung. Sedat iki omongan dhuwur iki. Maksude pripun to, Bas? Genahne lho, genahne iki cedhak omahku. Ngetan sithik payu omongan ngono kuwi. Lah, niku tak critani sampeyan. Sakinah wis ora kenal sakinah. Ya aja kaya ngono kuwi aja nantang perkara kuwi. Lah iki daerah Jawa Tengah, Jawa Timur iki padha dulure, padha Indonesiane, aja gawe geger. Ora geger, sakinah. Lah encene bos ora ngerti sakinah ya kudu dijelasne. Pripun to, Bos? Jenengan pripun? Sakinah mawaddah warahmah niku jane sak sedulur. Pak Dene Sakinah. Nggih. Niku karo Pak Dene mawadah niku dudu napa-napa. Berarti tunggal dene Sakimun niku to, Bos? Nggih. Kaya sampean rupa Haji Wakidi wae. Oh, ngoten. Oh, jebul kaya ngono kuwi resepe. Jebul sing sing gendeng dudu awake dhewe tok ya, Dek. Sopo? Kabeh gendeng ning daerah kene iki. Nuwun sewu nak kula niku resep Sakinah Mawadah lan Warahmah jenengan menika teng toko buku niku sakniki pun wonten. Menika buku alit namine buku Percil Mencari Bakat. Percil Mencari Bakat. Nggih, niku jenengan percatos napa mboten? Percaya. Percaya. Percaya Percil Mencari Bakat niku kok mboten nonton niku. Lho, lho, genarate. Lah kate bakat maling. Lho ora maksude Percil Mencari Bakat niku teng toko-toko niku wonten ngoten jenengan percatos napa mboten? Mboten percaya. Lah iya ora percaya dipikiri sampean piye to, Bos? Wis ora usah dipikir lek ketok enak ancene nggih mboten wonten niku ning namung pikiran kula mawon. Piye to wondene wong lanang karo wong wedok bocah wedok iki ben ora tukaran niku pripun? Dadi urip ayem tentrem gemah lipah loh jinawi iki sing kepiye ndang paringi momongan iki sing kepiye niku resepe wonten kula, Bos. Piyo-piyo ya dijelasne. Kula niku pun mlampah mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat sampai pundi mawon Kalimantan, Sulawesi melampah niku wonten resep sendiri-sendiri untuk manten. Resepe napa niku? Pengen ro? Ngerti no. Kula WhatsApp mohon pripun?
Ben para penonton iku ya preso kaya angel men kuwi lho. Kuwi nek jelasne syarat-syarate angel men kuwi lho. Syarate niku gampil, Bos. Nek kula niku sok-sok mesti ngomong kuwi mesti ngomong kudu duwe 5M mlumah murep mancep mlebu metu. Maksudnya piye sih? Mlumah mengkurep. Mlumah murep mancep mlebu metu. Niku syarat saking kula niku mlumah murep mancep mlebu metu. Mlumah manten wedok kudu iso mlumah. Lah, ya tau diomongi iki. Terus akhirnya ngono kuwi lho, omonganmu lho dirungok-rungokne mlumah-mlumah li. Sepuntene Bos ge. Mlumah iki maksude piye? Aja ngeti-atin kancane tak idoni tenan kok masak. Ya aku wedi awakmu iki ngartekne kliru ngono mlumah karo wong wedok terus piye to, Cel? Ora ngono. Mlumah iki tegese tangane sing wedok kedah mlumah ngeten lho, Bos. Nyuwun kayane sing lanang, Mas aku njaluk dhuwit to, Mas. Apa mungkin wong wedok tangane njaluk dhuwit karo murep iki jenenge kiting nak teng mriki niku. Oh. Nah, niku mboten wonten, Bos. Tegese mlumah. Mlumah-mlumah iki tegese ya ndongakne sing lanang. Nang wong donga iki bocah wedok bojo sing setia ya ta kuwi donga ya kudune mesti tangane mlumah ya Allah paringono rezeki to bojoku iki karo tangane mlumah ora enek kok ya Allah iki murep ngene iki ora ana ngeten mesti terus mlumah ngeten sae niku alah apik wong dekne penting dadi dhuwit ya tadi ya mlumah terus manten terus murep tegese murep niku manten lanang kudu iso ngrungkepi rumah tangga terus paham ora mboten nggih mengkurep kudu iso weweh menehi karo sing putri ngono. Lah bener yo tanggung jawab jeli yo. Yo ben kok yo bener. Lah terus sing mancep niku napa? Mancep tegese man opone yo lali aku mancep. Ayo wis iso gawe ukara kudu iso ngartekne yo iki lho digaekne lho. Mancep ki mancep ne dalem. Niki ajeng tak gawe ning yojo lho niki. Mang ngomongke. Mancep niku tegese kasih sayang lak perlu diincepne lak perlu diongkek-ongkek aja nganti cepot. Oh. Itu namanya kasih sayang. Kalau kasih sayang itu tidak mungkin bisa pudar, tapi kalau cinta itu bisa pudar, Bos. Kalau sekarang itu ada yang cinta sepeda motor atau cinta mobil. Okay. Wanita-wanita seperti ini. Tegese pripun kok cinta sepeda motor cinta mobil? Umpamane sing lanang iki pedhae kok etek-etek pindah bebek malam Minggu mlebu ning gunung yeah. Saiki. Ya mung dingene tok encepi. Ya minuk rene iki nyapo. Kados ngoten niku bocah sak niki. Tapi lak mlebu njajal pedah montore sing apik, nggawa mobil sing apik, biyu-biyu Mas, yah mene tas teko to Mas. Ngoten niku. Oh jaman saiki. Iki lak bocah wedok kaya ngene iki besok dadine bocah wedok sing bosok. Iku lho Mas. Leres. Ngoten niku. Mancep niku wae. Mancep. Mlumah murep mancep mlebu. Apane sing dilebokne ya? Tus, tus. Kudu iso nglebokne barang sing positif. Tegese positif ki lak omongane tangga lak rung roh tenan ya aja di apa kuwi mbawane awakmu ya, mbawane awakmu. Awakmu metu mbawane. Bojomu, weh lak bojomu metu dolan kon ndi-ndi lak rung roh tenan aja sok disenengi. Aja dirungokne. Ngoten lho Bos. Pikiran sing positif. Aja duwe rasa iri dengki karo tangga tanggane. Paham. Mari ngono terus metu metu nalare wong lanang karo wong wedok lak wis urip bareng kuwi kudune metu nalare urip dhewe aja melok marot tuwa terus. Weh lah malah ben apik kuwi. Nggih no. Saestu. Wah, ku resepmu kaya ngono. Lah wong resep. Wah, resep iki ya nurut wong Jawa. Awake dhewe urip ning Jawa kudu ngerti. Sing terakhir dereng lho. Lah metu wis lho, Bos. Lho. Metu kok. Mau jenengan muni. Mlumah murep mancep mlebu metu. Eh, kok iki dikilongi siji pisan. Murah, mlumah, mengkurep, nancep, mlebu, metu, adus. Adus niku tegese jebeber, Bos. Aja guyu. Iki golek-golek le iki. Mas aku. Wong iki kudune sing adem-adem, aja nganti duwe pikiran sing panas. Panas musuh panas akhire cerai berai. Betul sekali. Wis golek wong wedok sing setia. Dacik. Cukup. Wis cukup. Iya. Wis. Sampun, Bos. Sampun. Niku ora resep saking Mas. Senengane dikelong-kelongi. Lah engke nek mantun mlebu metu mboten adus terus pripun? Iya iya iya. Apa-apa ki adus. Iya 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 iya. Iki nek menurut awakmu, nek menurut kula Bos nuwun sewu. Sampun pripun Mas Ndek? Wong Jawa kudu ngerti jiwa Jawa kang kajawi. Nek wong lanang ki miturut pasaran, nek wong wedok miturut dina. Weh. Upamane? Pasaran ki nek pira, Cil? 5. Hitung. Apa Bos biasanya 5000 Bos? Masak lah wong Jawa orang ngerti pasaran. Pon wage. Pon wage kliwon legi paing. Limo paing ya. Paing. Nek diitung aksara Jawa, bana caraka. Wong lanang ki ning ndi-ndi kudu duwe ka. Nek ora duwe ka, wong wedok ora iso keri. Ya mau ngopo to kuntet tak bacok dasmu terus tak cekelmu terus.
Kok pripun niku maksude kok nganggo keri barang? Iki mesti ngono. Mesti pikiranmu negatif. Lah kok ora keri terus piye? Lah iya nek ora duwe kok wong wedok ora iso keri. Tegese iki kaya. Wong lanang ora duwe kaya, arep tuku apa wong wedok? Iya iya iya. Kudu duwe kaya. Pak, sebab wong lanang itu presiden rumah tangga, wong wedok menteri rumah tangga. Iya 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 iya. Kaya kok. Nggih. Kaya. Nek wong wedok diitung saka dina. Dina. Dino nek seminggu nek pitung dino. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Ya itu tau. Nek diitung aksara Jawa. Ana caraka data. Nek ditambahi suku tu. Wong wedok kedah duwe tu. Nek wong wedok ora duwe tu. Wong lanang ra iso keri kok rumah saku. Rumah saku. Ora sodok delok sore. Sik to Mas Pert, iki apik lho. Apik apa tutur basa ora apik. Tu pripun tu maksude? Tegese tu ni turane koyone wong lanang. Ayo padha ditabunge. Nah. Paribasan sedina iki 1000 sing 50 dienggo blonjo, sing 50 ditabunge. Oh. Kudu duwe tu. Iya. Mari ngono wong lanang kudu duwe jem. Allah kudu. Satu gas mu tak becok. Jem apa? Jel iki mesti ngono kuwi lho. Jem apa tenan? Jem paling ana wong lanang nek golek kaya. Nyenengne wong wedok. Ngoten lho. Umpamane awakmu, umpamane roh nun sewu macange. Umpamane sinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iki kudu duwe iki apa tetet kok mesti. Ku tak sodok dolosan kok ati tak kok tak bisa. Ya wong lanang duwe jem wong wedok kudu duwe itu cil. Tegese iki apa? Ayo ngomong keri tak sodok ndas mure. Itungan. Wong wedok kudu duwe itungan. Itungan sing aja dintek-entekne dikai 100 dintekne 100. Iya iya iya. Di sisine. Bener, bener. Sing ngomong itu kuwi liyane aku wis apa to cil. Bener. Bener, bener. Nggih, leres-leres kudu duwe itungan ya wong wedok. Umpamane 1 2 3 sampai sakmono mbane niku lek jenengan ngoten ningali umpamane sing remen umpamane hobine remenane sing pundi 1 2 3 4 5 6 7 8 maksudnya hobi pripun mak ngene lho sing ning ati madeg mboten mawon mboten usah mikir nikone kok pokoke madeg niku sing pripun sebab sing selera ngoten nggih selera selera oh nggih nek cara yojo sing selera ngoten nggih sing selera ora sing hobi lek hobi mriki hobi. Hobi kok kaya ngene selera sing ngentek-entekke lek kula hobi yang terus mawon aku lho jenengan sing selera jenengan ngoten sing bunyi. Nek kula ya iki ora ngomongno apa-apa lho mung selera kok ya oleh wong lanang kok. Selera ya sing ora kelemon lah. Ora lemu-lemu banget. Lah terus? Ya sing biasa wae sedeng-sedeng ngoten lho. Sedeng mawon. Nggih. Oh berarti ndelok awak tet. Klentu jenengan. Ndelok bodi. Heeh. Ningali tiyang wong wedok. Ndelok wong wedok itu saking batuk-batukane, Bos. Oh. Kados ngeten iki. Sing kira tok nonong. Napa? Iki ngeten iki. Batuk-batukane ngeten iki mesti jenenge ngarepe D. Ya, Nduk. Jenengmu sapa, Nduk? Jenengmu sapa? Ana Pertiwi. Lah ya D Ana Pertiwi mesti. Ya entene wong golek dhuwit. Akal-akale dagelan iki. D Ana Pertiwi niki nuwun sewu. Nak batuk-batukane kados ngoten niku nuwun sewu, Nduk. Hobi selera pengen kesenengan daharan pokoknya remenan daharan apa nduk makmo apa buah anu panganan sing abot aja buah apa maksudnya apa semen selera nduk selera mangan sing abot cor-coran bener sing abot apa cor-coran bom kuwi abot lho wong wedoke apa rumah sangu ora iso mangan cor-coran iso mas lho kok saged pripun iso aku gelem tok pek mas ning gawe nang omah kuwi mangan cor-coran oh iya bener sih. Berarti bojoku mangan solar nyapa gelem mbok rapi tapi mbok tukane mobil berarti mangan solar lah iya kuwi jenise wong mbok padha karo bojoku ah bojoku mangan tletong ngono lho bener weh lah gelem rapi tukane cikar oleh mangan tletong bojo merongos ngomong niri kene nun sewu remenan daran apa mbak bau napa sate sate napa sate kambing alah bocah wedok lak senengane sate kambing iki senengane sing panas-panas kolesterole munggah piye iki ora nak kaya ngene iki ning wong lanang gematine rame-rame bos dikai dhuwit pira kuwi wis matur nuwun umpamane wong lanang teko nyambut gawe klitih kok ketoke kasep ha ya meneh das teko kaya ngene iki kaya ngene kaget kabeh iki ngomong aja kaget-kagetne tenan tat pola senengane kambing setia ya sebab
apa cara getih iki dhuwur terus kesetiaane wong itu karo wong lanang paribasan wong lanang durung adus ya didusi bos wong lanang durung ngombe kopi ya dikopeni wong lanang urung tangi ya ditangekne wong lanang durung salat ya disolati terus ditelkem tak bacok cengelmu lho rumahku niki nuwun sewu dirabi istimewa bos istimewa iki bocah koyo ngene iki tenan iso nyimpen dhuwit cara genthong ora bocor daringane ora malah gemi bocah lanang sing nomor boh iki rada gedhe nanti iki ngel jane ngelmu sampean padha karo aku lho mas lha kok saged aja sampean sing nakoni oke jenengan asmane sapa dik dik wong edok oh niki ngarepe ngganggu M jenenge asmane sapa mbak masa to bos Raras mbak Raras oke ya bener ya bener mbak Raras ya bener jenengan kok bener terus to ayo sak peguron kok sak peguron luwih saya mbak Raras dik Raras nggih pit dalem saking pundi kula saking Kediri Kediri mriki mawon berarti omahe madhep ngalor Kidul. Lho, biyen ngalor jaman mbahmu biyen ngalor. Oh, kuwi ndelok sing biyen to, Sil. Baduk-badukane ketinggal, Bos. Oh. Jajan namamu nek pancen ngerti lho, Sil. Ngarep omah enek lawange. Iya. Iya, Nduk. Ngarep omah enek lawang? Nggih. Ngarep enek ruang tamu. Nggih. Mburi pawon. Nggih. Kok yo roh awakmu, Cil. Roh. Dagelan cerdas yo. Jajal tanduran ngarep karo mburi. Ngarep omah enek wit jati loro, Nduk. Nggih. Masya Allah Cil kok ya weruh Pak Banyuwangi lele. Lah mburi Cil mburi mburi. Mburi kelopo telu. Nggih. Samping-samping Cil. Samping omah enek rambutan. Mboten. Lho, berarti wis ditebang karo mbakmu. Biyen enek. Biyen enek Banyuwangi. Kok luput terus to. Biyen enek Nur Sewu, Nduk Raras. Remenan napa Mbak anu Nduk? Mak mam apa? Nasi goreng. Nasi goreng. Menika ndamel sosis napa mboten? Ndamel pentol. Dene ancane pentol iki senengane cah wedok. Iki ngomongne sosis kok nyaute pentol berarti kan rada budek to, Tet. Oh, ngono to. Nuwun sewu, Nduk. Pentol napa sosis? Pentol. Mboten sosis lho, nggih. Mboten. Pentole digoreng napa utuhan anu nika digodhog? Utuhan. Utuhan. Wah. Luar biasa, bocah kok senengane pentol gemati karo wong lanang, senengane butir-butir. Alah tenan iki dikek dhuwit piroe meneng. Amen turu wae bocah wedok kaya ngene iki, Bos. Dirabi ra popo, tet iki daringane ora bocor. Ora tau metu omah. Ora tau metu omah apa nek disenengi wong lanang wis mengkeret meneng ning kamar tok. Alah wis tenan. Makasih Ndok Raras. Iya. Iki sinten, Bos? Iki lak bathuk-bathuk sampeyan ngenteni iki bisa sinten, Bos? Niki. Karepe. Jenenge sapa nak kowe? Lho, ngarepe sapa, Bos? Urupe N. Sinten? N. N. Jenenge D. D. Sapa jenenge sapa? Anting. Haha. Sinten, Bos? Dino Anting. Wah. Pokoke disambung-sambung nih ngene. Dino Anting pidalem nang pundi? Kediri. Oh, Kediri kabeh, Bos? Lah piye iki bakulan tahu kabeh? Lah ya ora apa-apa to ya. Kediri nggih. Nggih. Kediri pundi jenengan? Kalih niki. Wah, celake anu to. Sak omah. Saoma? Wah nggih. Lho ora ngerti aku. Nah saoma. Lho ya ora. Kuwi maksude tegese iki kakak. Oh kakak adik. Kakak adik. Iki mesti kakake. Iya. Iki adike. Kok ya loro awakmu. Ketara teko ikine, Bos. Heh, awakmu iki sing gawe awakmu to? Ora, Net. Aku ki paham sebab diomongi sopir kok mburi lho karo masaku. Nduk Antin ya? Nggih. Antin, tesih sekolah? Tesih. Kelas pinten? Semester 5. Lho, kuwi bakul kain opo to? Padha karo aku, Nduk. Aku semester 1. Iya, kowe ndek kok. Nuwun sewu semester 5 kuliah. Nggih. Remenan hobi maem opo, Nduk? Iwak. Maksudnya iwak apa kadal apa bajul kok tak sewodhek ndelosor enakone kuwi iki ora. Iki lho, Bos. Angel jak mau mana sindenmu ya angel. Ora angel ya sampean iki. Lha apa enek mangan apa iwak? Iwak yo akeh kowe. Ya urung dijawab iwak apa ora mung takoni. Pripun? Piye Jawa iki jawabe. Darane nopo? Iwak. Lho tegese iwak iki ya iwak pitik, iwak wedhus. Ora ana menungso mangan iwak kadal aja tok padake kowe. Lho. Malah mendal jenenge malah mendal. Mendal piye? Lah mendal ning gonku berarti aku kanibal termasukan. Lah iya jane keluarga kewan kuwi ya. Lho, lha nyapa? Lah jenengmu sapa? Percil. Lho lah iya. Lho lah iya. Lali aku. Lali ta kula jenenge kewan jangkrik. Nun sewu, Nduk. Iwake niku napa genahke ngaten lho. Iwak tekek. Wah,
berarti iki mbiyen penyakitnya gatel, Bos. Heeh, gudeg. Gudeg. Iki mulai mbah kena gudeg, mangane tekek, Tet. Iki termasuk rono, Tet, ora pengen mangan rica-rica tekek iki. Rumangsaku meniko sampun luar biasa mbok bilih kula setunggal mawon bos. Napa sinten? Nembang monggo nderekaken kula. Lho sampean mawon bos. Ah ampun ampun kula lah. Napa sing saking Kediri mawon? Padha-padha Jawa Timur. Lah bos wong Jawa Timur kaya Jawa Timur jenengan pripun nggih? Lah piye? Nggih pun mboten napa. Ayo Mbak Anting ayo. Ha. Kene-kene to, kene to karo Om. Ini sampean nek ngerti rak kaget monggo. Lah kok saged mang takoni anake sapa ngono. Bapak pareng asma sinten? Pak Sun. Mati. Wah, alah glondong sun rondong kowe iki lho. Sapa sing ngomong sun rondong? Lah kuwi sun bokong. Pripun? Ora romomu biasa karo aku. Aduh. Biasa karo aku. Bah, aku nyetiri Pak Sun suwi lho, Dat. Pirang taun ya? Alah, ana lah 2 taune nyetiri ngalor ngidul. Ora tau diku rumah makan mangan gedang ya bendina. Lah kok gedang tok? Ora, maksude wong ancane pas dolan ning Purwo lho, Nduk. Dadi enake mung gedang ora enak panganan apa-apa. Sebab ning kono ki ora enak. Lah, lha iki padha karo anakku dhewe to, Dat. Aku sungkan malah ngene iki. Nuwun sewu menika diaturi nembang napa, Bos? Menika sak. Ana monggo. Ah, monggo Nduk Banin. Banyuwangi nek niku apik. Oh, Banyuwangi saiki. Saestu ya? Oh, lah. Istimewa berarti niki. Oh, jos. Lu didikane Pak Sun putrane piyai seni gede. Seniman besar kok ya. Mboten gedhe yang Pak Suni alit tok. Maksudnya jiwanya seni. Oh, lah nggih ngoten. Rati majeng anu dok rada maju. Umpamane tak kon bawa Banyuwangi. Nggih. Saget. Eh ya. Sampeyan iki rumahku kok. Dagelan kondang. Nggih. Kulo artis lah upamane. Lah nggih no. Kok sikile kaya tukang macul to sampeyan. Lah pripun to? Kempole tok gedhe banget niku lho. Dalu ngeten iki ndagel teng pentas awan lho injing langsung Mama de mriko to Mama de mriko lho lah kuwi mriko ya bener nek jenenge Percil lah nggih injing langsung Daud niki kula niku Daud maling wis pokoke rampok sing elek-elek lah nggonku kabeh ngeten lho kula niku sembarang kula lakoni sempeting lah dit agek maju nduk nembang pomane apa iki jenenge bawa iso ya blambangan nduk maksudnya bisa ana sik Mbah lek iso ngomong, Om Percil saiki nyolot ganteng. Ora usah ngomong ngono lah. Umpamane selendro nggih, coba. Pengen roh aku. Iya, no. Mampir. Ampun, ampun jenengan kula mawon. Waru. Apa ana waya mambiat tak mambat. Waru. Mambiat. Sing pete Banyuwangi ngeten iki, Bos. Oh, nggih nggih. Wonten kudangane, Bos. Wonten kudangane dijenggleng saged. Oh, nggih. Pengendange ngasto mesti apik. Nggih no, niku saking Kalimantan asline. Lho. Kondang Banyuwangi kok saking Kalimantan? Mate lahir teng Kalimantan, terus dangu teng Sumatera, ngono lho, Bos. Oh. Terus akhire sakniki berdomisili wonten Galek. Leneng Banyuwangi yah apa niki? Benjing ben. Mikir kendang bareng lu nyapo. Sampeyan niku nek Jawa wonten nawa jenggleng niku. Nggih, sampe gunung nek niki banyak kula jenggleng. Oh, nggih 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 nggih. Percaya ngaten iki. Mboten pati yo. Nggih, mpun. Ampun. Ampun percates kali kula kula gampang ngapusi maro tuwa kowe tak apusi apa wong ya. Geger kali maro tuwane gara-gara ternak. Lah piye wong kancane ternak pitik lah kok maro tuwa ternak garangan ora kucluk maro tuwa kowe. Ampun ampun anu lho sak percil ampun lara ati kula niku lha somong to wau teng rika. Nggih pripun? Aja klop-klop banget. Oh nggih, nggih. Ampun klop-klop banget kali kula. Wis nul pokoke. Sampeyan muni percaya, kudune jawabe ora percaya kula dadi percaya ngoten dadi ampun kaget. Weh, wis moh aku klop karo kigah aku, Dat. Sesuk nang calang. Jalang sapa? Pak Sena, aja budal, Dat. Lah nyapa? Urung dibayar. Lah dibayar sik budal. Iya. Suara
napa? Pasangan serasi. Podo. Aduh, Tet, landek musundek lan duwe anak botol kecap no kene. Terus lho pecahin. Ada banyak cara ya di pami apa vitamin ngono. Iya. Oke. Kowe mau ping pira, Tet? Satu. Aku dua kali. Wih, loro ya? Iya. Kuat ya? Kuat. Gendeng belamnya iya di loro malah WhatsAppan lho bos ngonten sing jaluk gendeng kok ya gendeng napa ta? Jenan waos mana? Napa? Jenan waos ini kan saking Jakarta gedeng napa? Undel-undel. Undel-undel. Nggih. Ora iso to ya? Ora iso no, kok nyetel YouTube dhewe kan enek undel-undel. Piro kowe? 2. Papat, Mas. Masyaallah. Tak giet nih. Cilik wong e le. Melungker. Apane? Melungker atine maksude. Melungker atine dadi karo Mas aku. Yo. Nyeram nyai yo enak-enak nonton yo ciro lumas hati-hati lho Nino aku sok semelang mingan lihat apa bos? Khawatir lihat khawatir apa? Dagelan ini nek dagel nganti mencolot-mencolot nganti aku sok nek dohernia malah apik to bos wong kuwi penyakit gawe jeneng bocah wedok apik kok. Lho, kok gawe bocah wedok apik? Ha iya no jenenge hernia, celuk her ya apik, nia ya apik. Tapi lek sing kena hernia paling ya kundat kan aku. Nah ujine. Kuwi sapa enak lho, uduk. Nggih, mbah iso ngono. Gundal. Ya kuwi jenenge nek anek anu pribasa. Besar kemaluan susah berjalan. Iya, bener. Terus ade Nuswang Toro Timbangannya kena penyakit hernia Alung alon Itu mas Ayo mencolot ngono kelakur Ini biasanya ini penyakit modot Orang masalah kok rumah saya Bianyua, serata anu lho kemayu. Bianyua, ni serata kemayu lho. Bianyua, wangi. Kuliang kanong. Gede deh. Gunung kuwi kumitir wetan segara kuwi selat Bali. Iya. Lor lan kidul. Lor lan kidul alas. Angker. Cengkok istimewa. Banyuwangi ini lor iki alas kidul yo alas yeah. Lor Baluran kidul alas Purwo. Purwo iki tegese wiwitan. Ora yo bener to Pak sak kuwi ngomong ora. Wah sampean lirik ora penak. Kowe ora percaya karo aku. Percaya ning Purwo iki ora wiwitan to. Lah napa? Lah Purwo yo werna-werna, Purwo yo kutha yo ana. Teng pundi? Purworejo. Dadi ora wiwitan to. Yo wis. Nek jenenge menungso ya enek. Iya. Purwoko. Ya Purwoto bareng ya enek kok Mas. Kang kaliwat liwat. Cekok ya alus. Anak dalang ya sing ngono. Kuwi piye dalang? Wis sok ben dadi dagelan kondange anake ya sing ngene-ngene iki lho, Tet. Aku anak sitok umur petang tahun wis iso misuhi tamu. Kan krik tenan.
Besok tak bisa misli tamu pripun? Enggak lho, gue duki tamu teko ono ya golek sapa? Lah kula ten mriku kan ditimbali bisa abi lho. Biatang kuwi. Percaya napa-napa mboten, Bos? Jenenge Abi. Bi, panggilane Abi. Abi. Percaya napa mboten? Ora percaya. Ya bener iki ngono. Wis bener. Ya biatokmu kuwi. Abinya di mana? Daud. Ini serap apa? Sabar aku. Pelambiangan. Bener. Biasa mana dok? Anjani anak ini. Anak monem monem mana dok? Bener wi. Bener porak wi monem monem. Kelas penting kau iso nol dat tu Belam Nyangan Gila, gila mesti bareng-bareng Ojo, ojo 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 ta Ojo tak nduk Ojo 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 Ojo. Ya. Golek ning kon. Tak golek ning kon. Ya ora apa-apa le bumi ning kono. Ya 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 ya. Bumi iki kok. Kok iso ra nek nadane belas lho. Tanpa ngawe. Ojo. Yesus. Tobat iso iki aku. Ayo. Ojo takon seneng susah ganti songgong nek kon nembang ngono kuwi aku ya ora iso engko nek aku melu aja kaya ngono malah ngerusak oh ngaten nggih nek aja ya ora usah kok aja kok isih ditembangke lha iya wis diomongi aja wis ono wis aja kok isih aja ya wis rasa takon wis aja lha iya nyapo lho takon ngeyel nyapo aja terusne senduk ayo senduk anu nembang ning pojokan eh ayo Tanah indah. Melaru. Jajal, jajal situ situ sini, jajal. Ku melari. Ku melaring. Aku ku melaring. Nggih, engko aku sing Taman Sari Nusantara. Iya lah kemayu. Ayo ayo. Ku melaring. Taman Sari Nusantara. E pelambiangan, e pelambiangan. Ku melaring Taman Sari Nusantara. Langsung napa, Bos? Napa? Lah, nembangin napa? Lagi napa? Gerajakan. Oke, gerajakan iki. Gerajakan ya, gerak. Ayo. Coba ya 3 2 1 4 5. Hitungan sampai 1000, Mas ya. 1000 deh. Yang ngenteni suwengi lho. Ya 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 ya. Mo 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 ci mo ci. Dadi jenengan tutuk terus napa mboten mo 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 mo. Ya syukur. Ya, maga. Longgoh nong pasir pasiran.
pajakan Banyuwangi raina biangi sing tau sepi lanang wadon hanekani niwang ageng susah ati longgo pasir pasiran sayur samuran gairen tuan mano mano seliwaran lantang wadon duduk kembali Ade. Terima luar kasih. Biasa. Kok iso manut karo awakmu iki piye to sih? Lho kula ngumune lho, ya pelawak nyanyi apik terus curigen. Mboten. Niki wae nek kula ngarani gejala epilepsi. Ora ya pengin ngerti. Sampeyan kok nesonan to, Cak? Aja nesonan. Lah nesu pile niki jeneng semrap niki napa jenenge? Lho, iki jeneng apa? Lah gombal to. Pusaka. Piye-piye gombal? Iki pusaka. Kaya ngene kok pusaka ki pusaka apa? Pusaka. Niki napa niki? Slayer. Pusaka. Napa niki? Lah ta, tenan ta. Iki kejaba epilepsi kok koyo ngene. Nggih. Kene kok pusaka. Iki nang ndi-ndi takok kene takok toko-toko gombal. Nggih, kula nggih gombal. Iki pusaka tet, iki toko Alas Purwo. Wah, Purworejo. Purwoto. Lili takoni nek kuwi tenanan apa ora iki ancane pusaka. Lek ancane pusaka tenan iso gombal lho sampeyan. Iki pusaka berarti niku, Bos. Aduh, aduh tekan Banyuwangi, Atik. Lah nek sing jeneng pusaka niku nek pun nonton isine ana daya kekuatane. Mas, niku kaya ngono go. Lah kok iki kuwate kaya ngene delok to, Bos. Jenengan mbot lho. Iso nyuara ya? Diaturi ya. Masya Allah. Sone sampean aku nyabot ase pinter. Monggo iki tak nggo saben dina ya tak anggap pusaka lho. Lah, lha niki nggih ben dinten iki. Iki ya muni. Lah kok saged? Ha iya delokne ra percaya. Kok padha ya, Dek? Lho, padha aja netekamu kok. Gadan jenengan kok klinting-klinting-klinting alit ta bos pusaka jenengan. Lha iki lho suarane iki lho gudi lho niki. Ya jenengan, ya. Oh, ya apa? Kita wis mungker, Dek. Dek kene diapa? Iki ketoke kancaku ra kompak. Lah berarti niki nek tau sore tak sogok rokok. Lah iki berarti karomahe lebih gede iki. Yo ora iki jenenge pusaka tenan ya kaya ngene iki. Niki lho pusaka bos ya berarti. Diatur. Kekuatane apa nek pusaka? Lho masalah. Lah iki dron niki ngomong iso muni lho boten. Out. Jajal kompakno meneh. Lho iso. Jajal kompakno ne. Iki dicekel langsung obah lho bos. Iki kaya ngene. Hai. Mosok mah mah. Mah gontai gak. Ora.
Wis akeh bahan. Pengin ro buktine iku lho. Akeh bahan rene yo. Oh, kuwi awakmu ngomong pusaka pengin ro buktine. Eh, salaman sik. Salaman. Mbok tahi ora? Ora. Lon, lon, lon. Didelokke to. Lho, lho, lho. Munal. Muni. Lha itu ku nendi kuwi? Lah, ala iki tumurune teko Wahyu Tumurun. Oh. Iki mudune teko Pasudan lesus lho, Bos. Wur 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 ceblok bluk akhire tetek. Nih, jan. Lah. Ora usah wis. Nah, tenan to, aku dintai tenan. Jangkrik ya tenan. Iki lho, nek kuwi meng nyuwara. Nggih. Iki lho. Iki. Eh, ta. Nggih. Eh. Lek. Wong layu ta. Oh, saged mencolok di Bos. Lah ya iso lho. Ya apik men sing kita lihat iki lho. Iki tenan iki. Nek iki tenan iki iso mlaku. Ora usah, kuwi ora apa-apa kuwi. Ora usah layu to. Heh, kok saged ngoten nggih, Bos? Lho ayo iki pusaka kok. Kosong ngono ya, Dek. Kok saya meng nyuwara wae. Eh iki lho, Bro. Oh, iya. Padahal dilus-lus lho, Dek. Iki nek iki nek cedhaki wong jebokne wis cedhak. Oh, mlayu, Dek. Ora dulu. Kok iso ngono ya? Tak jajal sik, Dek. Tak jajal. Ya, kok ngono, Dek? Kok jajal. Kok iso mlayu lho, gumuh kuwi lho. Iya, iya, iya. Apa meneh kowe nyedhaki, Dek? Oh iya iso ancane dingenekne. Ya. Ya wis lumayan. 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 Lumayan lah ade dihapusi tok iki pokoke. Sampun Bos, sampun diaturaken banyakan. Monggo nderekaken malih sinden tesih kuatah lho niku lho. Kula caosi sing saking Jogja sih. Ah, nggih leres-leres. Mbak Ika monggo. Oh nggih, siap-siap. Iki nek katurangane piye Mas Perdel iki Mbak Ika? Mak napa nih, Bos? Wah, nggih nggih. Dhuwur lencir. Batuknya rada tipis. Mesti senengannya cara panganan yang berkuah. Tiwul. Piye? Ampok. Loh, niki aslinya saka Gunung Kidul. Pancen asli asal muasal tiwul itu dari Gunung Kidul. Oh, ngaten nggih, Mas? Nggih, niki Gunung. Oh, niki asli Gunung Kidul. Gunung Kidul. Saman Gunung Kidule ndelok? Nggih, Tanjung Sari. Masalah Tanjung Sari iki sampean kuwi to? Iya. Roe. Jenengan perso arah Borobudur atau Gunung Kidul Mas? Nggih, leres ya? Jan, pikir tar tau kok ora usah omong. Alah pokoknya saya kaya wong ngerti lho ta. Sumbare, kula niku wis ning Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur. Gunung Kidul kok Borobudur. Alah digatok-gatok dene nek saged. Nun saya Mbak Yu pareng asma sinten wau? Ika. Ika, pi dalam Gunung Kidul nggih. Nggih, lha. Oh, Purwosari. Tanjung Sari. Oh, cak. Tanjung Sari. Menika tasik senggel napa sampun gedabel? Maksudnya apa? Menika sampun gadah sima. Ah, nggih sampun sima. Mpun. Sampun. Sampun. Ya wis. Eh. Lah kok terus kowe nyapa? Ya aku nang putus asa tetep ning SD gandengan aku kepikon kan piye jan. Lah terus piye? Menaruh hati di mana lagi? Yo biyoh, Cil. Wis rumo mekrok naruh hati. Nun saya Mbak Yu saking mriki jam pinten? Kula. Ije. Jam 7. Jam 7. Disiplin piye? Okay. Berarti disiplin luar biasa. Nggih. Nun sewu lak daharan remenane napa lak lindu-lindune lak pun ngertos wae wonten sego goreng, wonten sing bakso, jenengan napa nun? Tiwul. Oh, tiwul pas ya. Wah, senengane nyerti. Dadi omongane rada enggak penak iki karo wong. Eh, tiwul biasa lak dipangan nyerti lho, dadi gorokan masamu. Lah kura wae ora ngomong kok wis ngerti nek nyerti. Alah, kula niku pun ngertos saking bathukane menika. Nun sewu mak cange. Nggih. Kok jenengan maos napa niku? Nawala, Mas. Lah nggih sing ngertos sing Apollo tapi saking sinten ngoten lho. Saking Pak Haji Setiono saking Sapu. Iya, Pak Haji Sanyoto Trenggalek. Lah Setiono napa Sanyoto? Sing dhuwur Setiono sing niku Kakang Adi ketok. Gitu. Oh. Pak Haji Setiono kali Pak Haji Sanyoto niku kakak beradik lenggahe teng Sapu aris teng teng Trenggalek nyuwun lagu Gubuk Asmoro. Alah, alah. Nggih. Nggih. Mbak Yu Gubuk Semoro menika. Penciptane Mas Jidul gak salah ya. Gubuk Asmoro. Iya. Selindro menika. Gubuk Asmoro Selindro. Waduh. Iya. Iya. Leres napa mboten kula niku? Leres Selindro nggih. Gubuk Asmoro. Kok ketek ragu-ragu ta jenengan iki? Mboten lah ragu niku mboten wong aku iki ngeyel nomor 1 kok. Perkara iso la ora mbuh engko. Nggih. Gubuk Asmoro diaturaken Mbak. Sakniki. Alah bar bodho nggih mboten napa-napa kok. Nggih sakniki to Mbak panjenengan kok. Ya ora usah atos-atos. Anjing. Kok ora usah atos-atos, Bos? Omongane niku lho. Atos niku sampean ngerti mboten? Mboten, ati-ati. Kalimate kata-katane kudu sinkron. Atos niku suarane banter. Mboten banter ning ngelorok ngelarakke ati. Oh.
Atos. Nggih nggih nggih. Atos nglarake ati. Mboten mboten mungkin kula nglarake ati. Wong saya itu kalau mencintai satu orang cukup satu orang itu aja, ndak mungkin namanya percil itu menyelingkuhi perempuan lain itu ndak mungkin. Karena hati musuh hati, heart to heart. Heart to heart. Nah, itu namanya beda Honda itu, to hati. Ya, langsung. Heart to heart. Di bawah ini nggih. Alah. Bawane mboten. Apa to kok bawa? Nggih no. Oh, tak kira mboten. Nggih no, bawa no. Kang Yogja ningkar nyingkur wiwi tane ningkar nyingkur Tresno tulus nadyan nengku buk es moro. Mangga. Biyen jane lek belajar joget nendi to, Cak? Pripun, Mas? Lek belajar joget nendi? Teng griya. Mboten sinau kalih sapa ngoten. Ya kalih bapak. Oh, bapak kan asline bengkel. Lho. Kok ra nyambung? Bengkel kok joget lho. Maksudnya bengkel tapi nggih kalih jaran, kalih nanu lho, Mas. Oh, ra ngoten. Asline bengkel. Sampeyan pinter joget. Ya gumun kula kok ora buka dodol bensin ngoten. Mulai pertama, tangleti mulai pertama. Pripun, Pak? Sampeyan ngajar juga teng pundi? Teng griya. Karo sapa? Bapak. Bapake bengkel. Ah, sampeyan iso joget kok ora buka botol bensin. Oh, nggih. Okay. Benjing kula badhe bakul sego goreng. Nah,
Semantan mawon malah HP bohong. Ojo nganti sambung. Napa niku? HP ngentut. Jadi serah sambung beras. Terus siap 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 siap. Cedetan sang jeneng hati piye wong angel iram jiku-jiku aneh angel iram sing penting awake dhewe pas ngene sami to iya rasa dicukuk sing penting pas iya nek pas ki rak yo penak to iya karek ndelok lah kok ndelok lah yo paso lah paso ora kepenak ya enek sing rodok perih ya enek ora mesti kowe joget tok perih lho lah lah perih lah mrene joget terus kebeler kebeset kena apa kena paku to kan perih ning sikil iki hati-hati sang barang ki hati-hati. Nyanyi barangi sosok ya kesetrum. Dalam mikir kena kabel, mari ngono kena ngeground kesetrum lah ya biasa. Tahu jenengan kesetrum? Gua lah bola Bali nolak kulo niku. Apa nih? Gih sosok niku tutu e, sosok tutu e. Orang mungkin tak ngomong cangkem udil ya, mungkin tak tutuk tu misalnya. Wong aku lo mau sedahar. Ya batang edahar. Masalah koncoku liwat masa travelan ada Avanza Nur red. Weh Nur. Travel. Hampir sik Nur. Avanza putih koncoku kuwi, Nur jenenge. Apa ning mriki kuwi? Ngapur ya. Ndak terus, ndak terus. Maja. Wong mumet iki, Nduk. Cedotan sajroning ati. Datan luntur. Saya merati. Lali. Aku gowe dadi karo Blas
wangel, cacahe wangel. Ae pusakamu ora mandi pusakamu saiki. Ora tak nggih wae teng mriku. Lah teng mriki ya ora mungkin luput aku. Ya meso ae ndo ya. Ya ora apa-apa iki mau Mbak Ika. Mbak Ika sampun diaturaken menika gubuk asmara pamundhutipun Mbah Haji wau sing diaturaken. Nggih, Mbah Haji Setyo Pagirana saking kaliyan Mbah Haji Sanyoto. Nah, sampun diaturaken. Saka Trenggalek iki, Mak. Iya, saka sapu. Sapune apa ndi, Mas? Sapu niku andinge cikrak lho, Mas. Kula niku wong Banyuwangi kok kaya sapu ngene ya lho to kok. Sampeyan ae mubeng minger nang Jawa Timur kok ya sapu. Mi, Jawa Timur mriko mriki jarang. Sapu kira ora ngerti kuwi. Iya. Cedheke sampah kuwi. Iya iya. Iya iya. Pun sampe diaturaken menika. Nggih. Eh matur suwun ya, Mbak Tatin Genti. Nggih, monggo ndelaken. Niki sinden berbobot. Iya. Kok saged ngotot. Sik. Napa? Nah niki kula mohon sing nyepoti mboten napa-napa. Oh, mboten napa. Mboten napa nggih. Mboten napa. Tuk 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 tuk. Dadi opo cek? Dalem sewu. Lah jenenge Anjasmara mesti kancane kuwi Jarwo goblok. Damar wulan cuma. Diajeng Anjasmara. Wonten dalem sewu Kang Mas. Tresnaku ora bakal ora mangsiramu. Yen to aku ki nyawiji mangsiramu. Mboten sah nyemprot ta, Mas? Ora mung nyemprot. Ning aku ora bisa yen aku owah. Sarambut. Dening kuwi. Iki piye ning gandeng masak ngene lho. Diajeng Anjasmara. Pripun Kang Mas? Apa isih ana panggonan katresnan gawe nandur tresnaku marang sliramu diajeng? Napa panjenengan badhe semanding kalian kula to, Dik Mas? Ora mangkono, ora mangkono. Lah terus kepripun? Yen aku iso ngomong apa-apa jroning jiwa. Nggih. Diajeng. Budayane menungso sing bisa nyawiji jroning katentreman ana ing bos toprake wis bos kowe iki gawe-gawe dhewe bingung-bingung dhewe aku bingung dhewe lho gawe dhewe tok tok du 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 sampean iki nek ketoprak iki gandeng aku yuk Yojo sampean Jawa Timur. Nggih, lha Yojo Jawa Timur iki beda. Lha kok saketen lho. Ah nek Yojo iki mesti nganggo kata-kata ini. Diajeng Anjasmara. Kepiye pawartane nggone pun Kakang? Wis sawetara ora rawuh ning taman iki. Hai. Hai iki mesti ngene. Hai. Hai. Hai, jajal. Oh, alah lha kula mboten paham kok. Lho ya ngono kuwi asli. Hai. Pun Kakang wis sawetara ora suwana ning taman sari. Hai. Kepiye kahananmu? Hai. Oh, nggih. Asline ngono kuwi. Ngene tak kei hang ngono. Lah piye? Nggih lha yo mboten. Ya tenang kok ya. Ning kula tesih belajar lho nggih. Lah nek Jawa Timur Kak suprandine pun Kakang ora prapta ning kene. Nggih, rada bideng ta, Mas? Rada bideng. Rada bideng? Nggih, lak anu. Suprak tetep Kakang. Malah kok njeluk sapi teng ya, Dad. Ya menuk manut to, mungkin ora tau noprak. Eh, Diajeng Anjasmara, hai. Nah, ini nang kene ndi, Mas? Kesusu ha ini iki lho. Ini kesusu. Mas pripun? Rada sithik, rada ado sithik. Dadi ha iki kaya pertanyaan lho, ha. Nek wong Yojo iki nek ditakoke kene kono omong kene radong iki, ha. Ngono kuwi. Kepiye pawartane, ha? Diajeng Anjasmara. Penten dalem sewu, Kang Mas. Ha. Kesusu, Dek, kesusu. Wangel. Angel sumpah, gekne sak heng ngono tok e wangel. Wis ya, Dek. Lah, ngene. Kok mesak hae dadi bubar iki ra sida. Lho wangel. Diajeng Anjasmara. Injih, Kang Mas. Kepiye pawartamu, he? Ah, kuwi meh mirip ning kurang bindeng. Heng. Kurang bindeng. He? Kurang bindeng coba. Coba arep dibuntet irunge. Diajeng Anjasmara. Injih Kang Mas. Kepiye pawartamu? Hai. Kula isih kurang bindeng coba nek anu wae coba golekno. Ngene-ngene. Iya anu coba irunge disemen sik. Lah alah piyuh. Ya mati no bos irunge disemen jenengan wonten-wonten mawon karo Mas aku. Ngene lho Nduk. Hai. Enak ya dadi. Sesuk ae delak toprak iki. Hai. Eh, lemoni hai irunge dadi megar mingkup ngono lho. Ayo jeneng.
ora dadi boyo pangopo hae. Iya. Iki ya pinter Tatin niku ketoprak ya. Wah, nggih lah mriko niku sae-sae bos kula niku mboten saged ta. Kula niku biasa teater. Napa? Teater. Teater niki. Teater ngapa? Teater, Mbak. Sing cerita-cerita sing teater dadi demit. Jenengan dados napa? Kirek. Lah kok cocok banget nek dadi kirek. Ora ana boyo pangopo-ngopo, he. Yo Tatin ki yo nglarake ati yo. Lah apa? Aku mau muni cocok banget dadi kirek. Lah ya ngono. Kok anggape baguse kaya ngono kok. Kuwi sak persen ki nek dadi kirek rasa dipaesi wis wangun. Wis cocok mulane aku ngomong cocok. Apa sik ana santet elek-elekan ning omah? Sabar sawetawis, he. Iya, he. Nika diaturaken apa, Bas? Nah, lo nembang apa kowe? Nembang apa? Kula manut nembang. Apa? Kadung tresno nggih, Pak. Kadung tresno ya ora apa-apa. Dasare iki pas daun pinanganten. Leres, leres. Jumbo. Nggih, aku tak gandrung Mas Percil. Iya, Jajal. Iya. He. Aku ngefans lho karo jenengan iki. Aku juga. Ah, tenane. Oh, emang lo doang. Piyo, piyo. Ya iyalah. Net rong dino ae bahasane Jakarta lho. Ya ora apa-apa ta. Heh. Tetep tak kei sewengi tak kei iki. Yeah. Rina wangi dadi ati sejati neng aku tresno marang seliramu diajeng neng aku ono sing duwe eh cinten to Kang Mas bapak panjenengan menika ampun marai kula dadi rada piye ngono lho ora bisa diajeng ora bisa lha kenging menapa he gak penas bos kok gak penas lho ini ngandani kowe iki jane sekolah ora to nggih sekolah tapi mboten saged lho ngene ora kowe iroke ora iso maca ya ora iso angel angel nulis nulis saiki piye carane nulis nulis Semarang tanpa A Sora iki adu kepinteran saiki Semarang tanpa A S E E M A aku nganggo A sema aduh A R A aduh sema aduh opo kena ada angel lho ora kena abjate jenenge iki abjate kuwi A lho bos kurang memahami pertanyaan. Aku mengaku ngakon nulis Semarang tanpa A. Tulis wae Semarang tanpa A. Wis. Ngeten, Bos. Maksudnya ane niku mboten wonten. Lah aku ora omong nek ora ana to. Kok ora ana kok ora nglayati. Semarang tanpa A. Semarang tanpa A. Wis rampung. Lho, maksudnya ane ilang lho, Bos. Lho ilang nanti mbok digoleki. Piye ta sih? Hei. Lha Pak Seno enggak ngomong nek pakai huruf. Yo, huruf kan huruf. Lah aku omong piye wong nulis Semarang tanpa A kok kangelan. Awak dhewe kleru, hei. Ora dadi yo pangopo, pangopo. Ora bakal tak wales dina iki. Besok sak wejar jahit jaman tak jadi Semarang tanpa A. Tok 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 tak tok. Tanpa daratan pun nindra Kang Mas iya diajeng kula menika mboten saged bubuk lho nek mboten kalih mbayangke wajahe sampean niku lho rupamu oh ora ngerti wajah diam dulu kenapa? Bos aku dirupa-rupane to Bos kuwi Bos. Dak penak sinten. Jare sampeyan niku wong teater ditembungi wajah kok ming mendono. Pesonan kuwi iki rupamu. Lah pitu kudune piye? Buka. Kudune piye? Pasuryanmu. Lah, lho. Heh. Lha. Lah iki kula nika mboten saged bubuk menawi mboten kelingan pasuryanmu. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan Kang Mas. Yo ngene lho diajeng. Besok-besok nggawa foto ngalor ngidul. Lah kula dereng gadah lho fotone jenengan. Ah, lah kowe iki gam golek fotone percaya anggere